Bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tawarannya, warung tenan ben rasa sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya anggap banyak sekali dan mudah syukur dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh, banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0,sekian%. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% ya. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali wong Islam Indonesia misalnya 2 juta orang. Itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu rabi'atu an Umar radhiyallahu anhu. Nukila an Syekh Abdul Mu'ti As-Samlawi anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala li Jibril alaihi salam. Kanjeng Nabi matur teng Jibril, "Sifli hasanati Umar." Sif nifatono sira Jibril limare ingsun hasanati Umar ing pira-pira kaapiane Umar. Faqala moko dawuh sapa Jibril. Lau kanat diparil ana apa al-biharu pira-pira segara iku midadan udah dimangsi. Wasya jarulan ana apa wit iku aklaman iku pira-pira pena, pira-pira kolam, pira-pira pena, pira-pira pulpen. Lama hasor tuha atau lama hasor bahasami. Mongko utawa lama hasarot hani hasor tuha. Lama hasarot ha mongko ora iso ngitung apa bihar lan sajar ha ing hasanati Umar. Timri harokati hasor tuha. Nah hasor tuha ya aku ora iso ngitung, nah hasor tuha aku ora iso ngitung, nah hasarot ha bihar sajar ora iso napa? Ngitung. Tapi normalnya nggih hasarot ha mergo marjeke napa bihar kalian napa? Sajar. Dadi apike Umar niku umpama segara iku dadi tinta, kabeh wit iku dadi pena, iku ora iso cukup nggo nulis apike napa? Umar. Nggih logikane gampang iki kula terangno. Agama nganti ana nganti saiki iku piye-piye baru kaya Umar. Di kula critani ya dadi Kanjeng Nabi niku dakwah siron. Dakwah siron delik-delik. Wedi piye-piye iku gak imbang. Terus Umar bedino jotosan ning pasar ukat preman tukarane menangan. Mari wong khusyuk ya kudu ora pati ngrasa suci dhewe-dhewe mergo Islam iku tau gedhe lewat mantan napa preman. Akhirnya Kanjeng Nabi wah sing Islam wong ngene ya enak mesti mergo nak jak tukaran apa? Menangan. Islam pasti wis rabati buta wong kusuk, buta wong menangan. Akhirnya Kanjeng Nabi ndonga, Allahumma aizzal Islam bi Umar. Ya Allah, muga-muga Islam ku mulya dadi aziz, dadi menangan mergo ana Umar. Aziz maknane menangan. Iku teng riwayat-riwayat Nabi ndonga napa Senin masuk Islam Kamis, napa Kamis masuk Islam Senin cepat sekali. Pertama masuk Islam Sayyidina Umar ngendikan ya Rasulullah, kenapa kita yang benar tidak berani terang-terangan? Kata Rasulullah ini tidak imbang. Hasil akhirnya Umar marani tokoh-tokoh kafir kan agak ganggu Rasulullah apa tadi? Kan agak ganggu Rasulullah. Akhirnya ada keberanian dakwah jaran. Nah barokah Umar nganti saiki semua kebenaran, semua kebaikan sing bersifat jaron, bersifat terang-terangan. Iku kabeh barokah sinten? Sayyidina Umar. Mulane Abdul Hasan Asyadzili di antara toreko ngeten. Nak cara wong zuhud sing geblek kan ngamal tambah siri tambah apik. Ibadah tambah siri tambah apik. Cara Abdul Hasan Asyadzili ku zuhud sing geblek. Iya ku dhisik zaman Nabi, zaman wong waras. Saiki akeh wong ra waras. Wong dandutan terang-terangan kok ngaji delik. Berarti donya anane napa? Wong demenan peteng-peteng sitok ngaji gak sitok. Wong nyolong pelem peteng ya sitok. Akhirnya masyhur dawuh Abdul Hasan Asyadzali, a'linu bi ta'atikum kama a'lanu bi maksiatihim. Kamu kalau taat harus terang-terangan. Piye-piye wong-wong maksiat wis kadung terang-terang. Jadi umpama maksiat koyo penari perut, penari telanjang wis terang-terangan. Umpama ora ana ormas sing terang-terangan nahi mungkar yo tambah saenake dhewe. Wis pokoke nek ana maksiat terang-terangan ya sing taate kudu terang-terang. Nah saiki misale ana wong alasane kepen sedekah siri, wong hidung belang bayar lonte terang-terangan. Saiki ana wong lomo pe bayar merbot masjid sithik wae sementing ikhlas. Yo repot. Akhire sing lonte iso bertahan hidup, merbot masjid ora bertahan hidup. Paham ge? Mergo sing taat ora terang. Mulane ini penting ngaji be ulama kuwi ben ngerti. Ilmu iku ora kok mau ngamal sirik tok.
Allah nyebut amal pertama malah intu bisotaqati fani ammahi. Iki sedekah nak mbok ketok-ketokna ku apik. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara fa huwa khairul lakum. Ora ketok ya apik. Logikanya gampang. Sekarang lonte itu bisa bertahan karena apa? Karena ada yang bayar sehingga punya kekuatan uang. Jangan-jangan kowe didosakno pangeran kabeh gara-gara merbot masjid do mutung gara-gara ra ono wong sugih sing nanggung. Kabeh ki pensiun mergo kabeh donatur gak gelem biayai. Kan lucu kan hidung belang iso gawe pertahanan lonte mergo bayar. Sing wong saleh do kukut mergo donatur ora. Lah pikiran ngono iku Umar. Pikiran ngono iku Umar pertama wong saleh digaji. Riyen mboten ada. Ketika Umar jadi Amirul Mukminin gawe kantor jenis Diwanul Murtaziqah. Tentara kudu digaji, PNS kudu digaji. Ketika sahabat do protes zaman Rasulullah tidak ada gaji-gaji gini. Alasan Umar, wong saleh ku nek ora diketahanan, suwe-suwe ku ora saleh, kalah mbek kedoli. Jadi awaluman sing gaji pegawai niku sinten Sayyidina Umar disebut Diwanul Murtaziqah. Yo, barokah nganti saiki penyuluh agama untuk duit, paham ya? Saya iku mulane penyuluh agama kudu Al-Fatihah ila Hadrati Umar. Paham ya? Oke, kadang nih orang ngantuk. Nah, ya mulane apike Umar mau ditulis iku ora bar. Ngapa mau ditulis? Nah, apikmu tak tulis sak jam bar. Apikmu kan gampang. Nah, dina salat ping 5 kadang ngaji. Tapi kasusnya akeh di bang apike tutup buat. Tapi nak nulis apike Umar dari malaikat Jibril segoro dadi tinta. Pohon dadi pena. Iku ora cukup go nulis apike Sayyidina Umar. Nah, cara kula ngene iku, masyhur Sayyidina Umar berpendapat wong saleh kudu digaji. Lan kula nu yo ora pati sugih, tapi ustaz-ustaz sing mulang teng pondok kula sering kula kei dhuwit kula pribadi. Ya ora kuat terus kula, tapi go iling-ilingan nek wong apik kudu dibayar. Kadang ana rondo niku tak kei dhuwit, pikiranku yo ngono. Wong hidung belang kowe bayar mosok wong saleh ora tau bayar. Karena kadang-kadang wong rondo itu ndonga tahajud. Mulane kula suwun, semua yang ngaji saya giling-gilingan, kadang ora ono apa-apa bayari wong saleh. Takoki wonten apa kok nyukani arta kula? Ben swarga, wis terang-terangan ora. Lah ya nek wong maksiat kan kepen demenan, aku ya kepen apa? Lah pantese swarga ya 50.000 munggah, mosok swarga 5.000. Ya dikira-kira to, rega swarga ya napa? Kok rega swarga pinten? 5.000. Oh iku swargane iku padha muro miliatan segara perumahan-perumahan ning Jakarta men apa? Miliatan kok perumahan swarga napa? Mangke. Mulane kula niku masyhur Abdul Hasan Asadili ketika ditanya dulu kamu ngaji siapa? Saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Karena sanad toreko saya, bapak saya itu sangat sadilia, tapi buatan sadilia sing wiridan, buatan nggih kados kula ngaten iki. Rata wiridan tapi eling pangeran terus. Dibang wiridan ra eling napa? Pangeran. Ya ada wong wiridan ra eling apa? Kan ngerameni tok. Sementing eling pangeran ora kok napa. Wong ayate fadzkuru wa qiyama wa qu'udan ra ono ayat nang wiridan ora ono sing ala itu anane kon eling napa? Tapi sing elek meneh ya ora eling pangeran ra wiridan. Iku sok ulama ngono. Abdul Hasan Asadili itu kan gada murid namanya Abdul Abbas Al-Mursi. Abdul Abbas Al-Mursi gada murid sing aran Hikam Ibnu Athaillah napa As-Sakandari. Sing sampean tahu khatam ya. Dunia salim tahu khatam napa? Khatam Hikam. Aniku ngendikan ngeten, kowe iku dhisik ngaji sapa? Jare Abdul Hasan Asadili, dulu saya ngaji sama Abdus Salam bin Masis. Setelah ilmu saya selesai, artinya selesai itu ilmune guruku tak sesep kabeh. Wa anal an a'umu fi sab'ati abhurin. Sekarang saya berenang di 7 ilmu. Yaitu termasuk yang disebut ilmune Kanjeng Nabi, ilmune Jibril, ilmune Umar, ilmune Abu Bakar, ilmune Umar, ilmune Utsman, ilmune napa? Ali. Lah ilmune Umar tentu ada beberapa yang spesialis Umar yang enggak bisa dilakukan sahabat lain, yaitu keberanian membuat wong fasik itu takut be wong saleh. Dicara kula kok ditakdir dadi DPR atau dadi bupati, lumayan niru Umar. Piye-piye gara-gara perda anti minuman keras, mbok perda anti prostitusi. Iku kan piye-piye wong fasik wedi wong saleh. Nggih wong fasik wedi wong napa? Iku wis lumayan koyok zaman Sayyidina Umar wong kafir wedi wong
Islam. Wong fasik wedi wong saleh. Itu idenya siapa? Idenya Sayyidina Umar. Ojo sampai kita misalnya kayak Amerika gara-gara gay itu dilindungi, kok Belanda gara-gara LGBT dilindungi, sing wong saleh ape ngandani sing wedi mergo yang salah dilin. Lha iku wis kuwalik-walik. Nggih napa? Napa kuwalik? Kayak Indonesia wis bener maling konangan sing duwe mlayu wis bener artine sing saleh, sing fasik wedi wong saleh. Kok demenan konangan mlayu wis bener. Bener mlayune lho ora demenan. Wah gaji wae kowe gak diterangno wis repot. Hidayat pas-pasan ini repot gak diterangno detail. Yo bener mlayune lho ora bener. Salah pahami bahaya. Artinya ana wong fasik nak wong saleh wedi. Aja walian. Wong saleh lemah imane, lemah fisike. Bojone digawa lanangan ngalor kidul ora wani ngeloroi mergo kalah sekabiane. Iku naudzubillah min dzalik. Berarti wong saleh wedi mek wong fasik. Nah, itu semua idenya Sayyidina Umar yang bangsa ngono-ngono iku idene sinten? Sayyidina Umar. Mulane iki kudu mikir Islam iku kudu mbok pikir. Aja sampai kita iku kalah mbek wong fasik. Iku mau kula niku angger kula nu tahajud ya rada arah-arasen tapi angger eling wong maksiate melekan sewengi dugem. Mosok aku eling pangeran melek ra gelem. Ngoten niku wis isin. Kan kula cek diisin, dadi alhamdulillah. Tapi nek kira diisin wis turu wae sementing ra maksiat. Paham ge wis apik napa? Apa ya minimalis napa? Minimalis. Kok Allah nu gak ada adat nak wong saleh dibandingno wong fasik. Ini masyhur ayat ini. Intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Sebagian ayat disebutno iyamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhum misl. Ini masyhur, semua mufassir sepakat ketika perang Badar, perang Uhud, iku sahabat ana sing keketok tangane, keketok sikile. Kemudian mereka istaqau ila Rasulillah. Matur meneng Rasulullah. Ya Rasulullah gara-gara kula derekno jenengan tangan putung sikil putung. Ternyata enggak diapresiasi sama Allah. Malah Allah ngendikan wong sing kafir wae wani putung, wani kebacok. Kowe Islam demi Allah ora wani kebacok. Kok cemen kowe? Ayo jika kamu merasa sakit karena perang, mereka juga merasa sakit. Toh kowe di kelebihan watarjuna minallah malah yarjun. Kamu punya harapan dari Allah. Lho wong nite karir lonte ku yo proses. Dadi maling nganti ketua geng, nganti ketua preman proses to ora? Proses, sangka anak buah sampai jadi ketua preman ya proses. Lho iki ngiyai proses kok mandeg dalan, paham ya? Bareng latihan ngiyai 2 tahun kok gak keramat, 5 tahun gak keramat, bojo nantang pegatan terus leren. Terus apa? Lha iku karire apik dia mek preman sing anak buah nganti ketua umum maksudnya. Sok ben jenis soleh ngene iki ditakoki mbek pangeran, kowe ku ngarir kiai kok leren, iku preman wae gak leren nganti sukses jadi ketua. Lan kalau ngarir kiai ya jalan terus. Kalau nganti saiki jek sinau. Kok tak perbandingan preman. Premane belajar terus. Mulai ngedaro narkoba sembunyi-sembunyi sampai iso nyuap aparat, sampai miliatan, sampai iso ngendhalekno ke penjara, gak kodang tapi. Kiai yo kudu ngono sampai iso ngendhalekno umat kok kamar aku mulang lah. Lah aku turu Mustafa cek ngaji aku liwat CD nganggur kok. Oh iku kelas wis kok Freddy Budiman. Kudune wong saleh yo ngene, paham, Mas? Kuwi nek ora terangno ora paham-paham kayak iki. Jenggote gegere ra kaya. Yo ora jenggot yo sunat tapi nek Mustafa bingung. Mergo ora padha nabi. Nabi kan nabi edene ora. Mustafa lho ya kula ora ngenyek liyane. Kula nu jek dendam mergo jenenge Mustafa. Itu kan jenenge kekasihku Mustafa wong pilihan. Terus ditiru dekne karo aku jek ora trimo karo kowe. Ya tapi piye wong dekne jenengane iku yo mergo seneng ya. Wong seneng yo sapek wae napa. Tapi aja kon buktekno nggih, aja kon napa. Jadi eling-eling. Sayyidina Umar tuh orang yang punya ide begitu. Kalau kekafiran, kebatilan berani menampakkan diri, kenapa kita dalam kebenaran tidak berani menampakkan diri? Itu semua pikirannya Umar. Nan kula niku nate, niki kisah nyata. Kula niku nate munajat mbek pangeran. Kula niku meh mawon ndonga supaya Indonesia iku ora ana musibah. Ya umume wong lah kadang kaya wedi jenenge musibah.
Tapi langsung spontan kok dijawab ngeten. Hanya dijawab lewat firasat ilmiah saya, kealiman saya. Hak gak ono musibah ya apik sing sujud ayam sujude, sing ngaji ayam ngaji ini. Masalahnya sing demenan ya ayam demenane, sing dugem ya ayam. Problemnya kan seperti itu. Misalnya dunia nggak ada gempa. Ya oke lah, sing Mustafa tahajud ya sregep tahajude. Sing Ruhin sabar kefikiran yo nikmati ya rokokan ngalor gitu. Masalahnya nak ra ono masalah sing maksiat yo ayam ambek maksiat. Akhirnya rawani kula pun Gusti donya wae jenengan nggih terserah jenengan. Kula boten melok-melok. Tapi tetep kula donga kula ora kenek. Tapi nabi menghilangkan min aslil masalah itu min asli masalah. Itu kita pasti bingung. Karena kita di dunia itu pikirannya seperti itu. Andai kan Indonesia ekonominya baik, misalnya pertumbuhan 10%. Sing maksiat atau tambah maksiat, sing biasa tuku babon tambah tuku babon. Piye-piye nasib pangeran walau basatallahu rizqal ibadi mesti labahu fil ardi. Sing biasane maksiat nganggo lonte lokal malah tok Singapura tok. Tapi yang ngono umpama ora di dhuwit ya masjid mati kabeh. Mulane aku nak kon donga, Gus dongakno ekonomi Indonesia aku pulih. Aku lama mau donga ora roh. Nanti kalau ekonomi pulih Gus masjid bisa baik, pondok bisa baik, tapi maksiat ya baik, blok-blok. Wong kiai kok mbok jak mikir. Aku wong alim ojo jak mbok pikir kapitalistik. Berarti jenengan gak nasionalis. Aku wong akhirat kok nasionalis. Pokoknya hitung-hitunganku akhirat ngono aku nasionalis, ora gak nentang Pancasila. Aku ya seneng mbek Pancasila. Tapi aku rasa bocah pikiranem. Ulama kok dijak budu-budunan kan ya ora lucu to. Meskipun aku setuju ekonomi tumbuh aku setuju. Tapi kira usah ndonga nglibatno Allah ngoten lho. Nang nglibatno Allah nek ditakoki iso jawab. Ketika ekonomi baik, yang maksiat tetap maksiat akan naik. Paham ya? Nggih to. Wis jelas wong kowe muda ngene wae pola mes masyaallah. Wis mesti kan wis tak jamin. Lah sing taat ya pancen apik. Misale Mustofa di dhuwit mbok ora ya apik di dhuwit. Nek ora di dhuwit niku kabeh ra kepen roh. Kan elek-elek wong saleh. Tak takoki bos ben roh. Boten kepikiran. Mergo gambare blojo sesuk. Kan yo repot tenan wong saleh nek ora di dhuwit mosok kabeh ora kepengin roh. Wis nek ngamen. Artinya baru kaya ra di dhuwit wong terus gak di selera sowan Kanjeng Nabi kan yo repot. Tapi nek kowe nak ndonga wong Islam iku sugih kabeh, yo nak sing teman saleh, nak sing ra saleh. Ya iku mau Quran wis ngoten niku. Yo ana ayat wajah hidup ya malikum anfusikum nak jihad yang libatno dhuwit. Tapi yo ana ayat walau basatallahu rizqa ya ibadihi mesti labagau fil ardi. Umpama dunya diparingi gampang kabeh mesti labagau fil ardi. Mesti wong padha sesat. Ane kula suwun pokoke nek takoki ndonga Indonesia sing piye, muga-muga Indonesia iku wis anut Pancasila ya anut sing apik. Apik ku piye? Apik cara ulama kira wis ngono. Apik cara ulama piye? Lho kira ulama nerangno kangelan pokoke apik malah keselan nerangno apa? Eleng-eleng ya. Masyhur. Sayyidina Umar ketika menggaji para pegawai-pegawai kesalehan diprotes sebagian sahabat karena zaman Nabi orang soleh itu ikhlas gak perlu digaji. Umar jawabannya ngono. Saiki lonte iku bertahan mergo ana sing bayar. Ya to. Mboten jawab mawon. Wong korupsi lancar mergo ana sing gaji untuk fee untuk bagian. Maksiat nganti lancar mergo untuk bayar. Dangdut nganti lancar mergo ana sing bayar. Ana saweran cara drama yo paham ya. Aku yo tau delok tapi yo coba arane haram. Mergo delokku penelitian 2 menit. Nah kowe delok tenanan. Gloria di kaca drama itu terang tenan kesono tenan. Mosok yo. Ah percaya delok yo delok liwat ora terus kok sampean delok tenanan yo ora. Lho iya jebule dhuwit do dikekno artisin. Suwe malah teng tangga kula ning daerah-daerah kula sono lho, dhisik lha opo lho adu-adu. Lah saiki bedheane ngono, saiki wong-wong ngene iku kok bertahan padahal blodor juga. Mergo ono sing ngopo? Bayar. Terus suatu saat iki ditakoki, ana kiai pensiun merbot masjid pensiun, mergo ora ono wong bayar. Terus Allah takok ngene. Kemaksiatannya terorganisasi sedemikian rapi, ada donatur, ada donasi tertib, kok kesalehan melempem, piye lem jawab saja. Tak iso kan. Lan kula nganti saiki duwe agaran duwe alumni sing marat-marat kula TPI tak duwe. Ora kok perkara pengen lomo kula. Ben iso jawab nek ditakoki pangeran sampean. Aku siap-siap jawaban-jawabane tes iku. Biar siap to? Oh, langsung rokok.
Lah iku disebut napa intakunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun wa tarjuna minallah ma la yarjun. Jika kamu merasa sakit dalam berjuang, orang-orang fasik, orang kafir juga sakit. Lho nggih. Dadi kiai abote iku mau apa? Paling ora digaji tetap. Sono santri umat-umatan nak seneng sowan terus ora seneng lali. Wis ngono-ngono tok. Resikone dadi pengedar narkoba, dihukum mati, ditembak, urung persaingan antar bandar. Ngeri mana coba? Ngeri bandar narkoba. Iku wae sing wani akeh, kowe nyai resiko ngono kok ora wae. Ngeri mana coba? Kowe kudu mikir ngono. Nak orang demi maksiat gak berani resiko, kenapa kita jadi kiai takut? Kok resikone paling wong rapati ngurmati. Gaji gak tetap ngene. Aku malah donga gaji gak tetap. Oh ya nanti di wali murid elek sowan kula anak kula PPNS wis kesane digaji tetap. Muga tetap terus Pak. Maksudnya jenengan seperti ini. Lah ya maksudnya muda-muda tetap terus jenengan. Nak kula mboten seneng Pak gaji tetap. Kepengin kula ya meningkat. Sesuai mikir masa muga astagfirullah wis kliwat aku mrene. Mundekne boyong anake apal Quran wong kasil ape di sekolahno gara-gara wedi ora digaji apa? Tetap. Tapi ora tetap sing medhon ngene. Iku jenenge meluncur jenenge. Parah iku. Wis yo dadi setuju yo apike Umar iku umpama ditulis ora bareng. Terus faqala mengko dawuh sapa Nabi sifli hasanati Abi Bakar. Sif nyiftatono sira Jibril maring ingsun hasanati Abi Bakar. Ing pira-pira api Abu Bakar. Nah api Abu Bakar. Faqala mengko dawuh sapa malaikat Jibril, Umaru utai Umar mu hasanatur, mu sak apik sitok min hasanati Abi Bakar sang pira-pira apik Bakar. Apik Umar kabeh samurake iku dibanding Abu Bakar nilainya mu sitok. Pokoke KO lah ora iku ora level. Dadi Umar sampe ngono iku cek kalah. Nah aku Mustafa ora jelas mbak. Aduh. Nak delok sering tanya ya apik Mustafa kan mazlum iku dhuwur. Wong nek didolime iku pangkate munda. Tapi aku ora dolim ngomong kenyataan. Iku ora dolim aku ngomong apa? Enak wae ora didolim. Saya tak cerita api Abu Bakar. Abu Bakar itu orang pertama yang mentradisikan sesuatu itu harus realistis. Ini santri-santri khusyuk ya kudu belajar kok iki. Misalnya Bilal itu disiksa Umayyah. Mergane apa disiksa Umayyah? Mergo cek budak. Budake Umayyah, wong budakku ora nurut aku. Mamane tak siksa. Sabu Bilal muni ahad. Abu Bakar ya realistis, ora didongakno ta diwacana hizib ya ora. Kadang-kadang kiai saiki ora realistis. Wong karuan ngono diwacana napa? Hizib, wacana selawat nariyah. Apa hubungane maca selawat nariyah mergo seneng Nabi rasa ngono-ngono aneh-aneh. Abu Bakar realistis, Umayyah kok iso mbok siksa mergo piye? Mergo iki budakku gak nurut aku. Lah nek tak tuku piye? Ya aku ora iso nyiksa wis mbok tuku kowe, dituku. Paham ya? Itu realistis. Jadi iso wae jane Mustofa ki didilonde golek dhuwit. Wis tak rapi rasa golek dhuwit. Iso wae ana solusi ngono. Iso wae lho ya mesti rasa wae. Wala akone wae terus aku krungu pegatan malah repot. Ya sama seperti itu. Ada anak-anak muda di Aceh, anak-anak muda di beberapa kota. Kemudian ada LSM yang agak-agak sekuler atau liberal. Mereka di rumah terus pikirannya liberal. Bahkan nyuwun sewu kadang terjadi kristenisasi. Karena apa? Karena uang. Sebenarnya solusi realnya adalah andai kan yang merumat uang soleh ya akan jadi uang masalah uang, masalah nopo dicukupi, masalah nopo. Lagi-lagi ilmunya Abu Bakar yang mirip Umar. Problem itu diselesaikan sesuai konteksnya. Kalau orang itu ikut orang fasik karena nyari uang, ya cobalah diikutkan orang soleh. Yang solehnya juga memfasilitasi nopo uang. Mana kiai ku dulu, malah kiai ku medit karena itu seperti itu. Misalnya wong melarat gak mondok, mergo golek dhuwit ning Batam terus katut nakal. Mergo ora wong saleh sing nampung. Coba kalau orang saleh nampung. Di pondokno sak mlaku-mlakune suteke ya ora cerdas kok bapake kok mbake misalnya. Ora masalah, tapi kan dadi wong saleh. Dididik azan, dididik seneng pangeran. Mulane elek-elek wong saleh nak dibandingno wong fasik, tak baleni nggih. Elek-elek wong saleh nak dibandingno tiyang nopo? Fasik. Akhirnya dibayar Abu Bakar, selesai kan? Napa? Selesai. Abu Bakar tahu betul Rasulullah itu butuh uang banyak. Nah, Abu Bakar punya uang miliaran. Nanti kalau hitung setiap transaksinya itu hampir di atas 10 miliar. Miliaran.
Wong dia dagang sampai Syam. Itu semuanya disimpan untuk biaya perjuangan Mbak Rasulullah. Dihitung, termasuk bayari Bilal, bayari Ammar, nebusi budak-budak. Mulanya guyonane Bilal itu. Sayyidina Umar nak ngelem Bilal Sayyiduna. Wa Abu Bakar Sayyiduna. Mergo Abu Bakar itu luar biasa. Yo nalare macam-macam luar biasa. Jadi semua perang-perang besar itu uang terbanyak itu dari Abu Bakar. Kecuali perang Tabuk itu uang terbesar dari Sayyidina Utsman. Karena tadi lagi-lagi kerajaan kezaliman ini bisa bangkit karena uang. Coba Trump menang ya karena uangnya banyak. Dia bisa jual Las Vegas. Wah, Amerika orang sugih ya wong udah didol, judi. Semuanya menghasilkan uang. Dan jadi kuat. Kita sing soleh adol tasbih ora payu-payu. Enggak, tapi apapun itu oke lah, kita tidak kaya karena jualan tasbih, tapi kita ini harus butuh uang. Carane piye? Iku mau qanaah, nek wis ra sugih kudu qanaah. Misalnya begini, ini solusi menurut saya. Orang Islam kita latih bahwa hidup itu besok mati. Kita punya uang 10.000 itu banyak, punya uang 200.000 itu banyak, 1 juta banyak. Barokahnya menganggap banyak, 1 juta itu disedekahkan 200.000 tidak masalah karena menganggap banyak. Tak warainnya, rungokno tenan ben rasa sesat teman-teman. Saya punya uang 1 juta karena saya anggap banyak sekali dan mudah syukur. Dan saya percaya akhirat. Tak sedekahno 200.000. Itu kan berarti berapa persen coba? 20%. Itu kan banyak sekali. Cara orang kapitalis banyak enggak? Oh, banyak sekali. Orang kapitalis paling berani sedekah 0, sekian persen. Safety net atau apa dana-dana sosial itu paling enggak sampai 1%. Coba nak wong Islam sak donya tiap di duit 1 juta itu sedekah 10% ya. Tiap 1 juta sedekah 100. Kali uang Islam Indonesia misalnya 2 juta orang, itu sudah miliaran, mungkin triliunan. Masih lebih banyak ketimbang uangnya Donald Trump. Ini pun nanti kalau hitung, kalau baleni malih. Orang Islam Indonesia misalnya jumlahnya anggapnya 150 juta. 150 juta urunan 200.000, itu ambek duit Trump itu akeh. Wong hitungnya ngepeng none wis Mustafa ra iso mesti tak jamin. 200.000 peng 150 juta. Bocah ora paham-paham. Umat tak pecat tapi kok. Oleh seneng aku tenanan. Triliunan. Artinya masih bisa dielmoni untuk menandingi banyaknya uangnya mereka. Tapi kita ini bodoh sekali karena kita ini sekali miskin tuh tomak. Di desa juta ngerasa melarat, rawong di desa miliar kepinginnya dikai. Sing di desa 1.000 rawong di desa juta kepinginnya dikai itu pecundang. Makanya tomak itu kasus tenan. Tomak itu apa? Kasus. Ngan kula sering didik santri kula. Gus wong melarat wong sugih apik endi? Ya karek kowe ngaji bab apa? Nak ngaji bab bakhil tersangkane wong sugih, wae elek wong sugih mergo medhit. Tapi nak bab tomak tersangkane wong melarat. Mergo melarat ora oleh arep-arep donyane wong sugih. Lah ya ngaji nak bab tomak tersangkane sapa? Berarti sepeda motor ben disilai, ra ben mobil ben disilai, ra. Ayo nak kowe ngaji bab tomak tersangkane sapa? Wong melarat. Nak bab bakhil tersangkane wong sugih. Tak takok ya karek bape ngaji apa? Lah nek jenengan mulang sugih wong melarat, ya tak waca bape loro bareng. Nggak, saiki dihitung lagi bahwa kita ini punya kekuatan luar biasa. Coba sekarang hitung saja. Taruh saja saya itu aset saya misalnya taruh saja uang cash saya itu misalnya 10 juta misalnya. 10 juta misalnya. Aku wis kiye gede, Mus. Nah, kowe kan cakep pira, Mus? Tahu kode aku titik 1.000 wis ilang dir. Dene apa nyontokno dik 1.000 sih. Sampai aku, tapi pun kaget berarti ra sido. Kalau satu orang alim saja, misalnya saya punya uang 2 juta atau 4 juta. Baru kayak saya punya uang cash, aku ning Yogyo, bojo tak tinggali duit, blonjo aman. Ibu tak tinggali duit aman. Terus saya ngajar di sini. Barokahnya saya ikhlas dan tidak toma. Uang 10 juta atau 2 juta bisa operasional saya ngajar di sini. Sing di murid ratusan. Ora usah mbok bakas kualitasnya piye iku suudzon jenenge paham ya. Artinya, kalau orang soleh bergerak, uang segitu bisa manfaat seperti itu. Problemnya kita ini tidak soleh kan. Saya ulang lagi, problemnya itu tidak. Kalau nanti istikharah be pangeran ini kisah nyata kalau istikharah. Orang tidak mati karena kelaparan di Indonesia itu baru kayak melarat, orang baru yang suka. Mumpun itu sampean kudu yakin. Misalnya ada orang miskin tukang becak, tidak punya beras, anaknya loro.
Dia pasti utang tukang becak yang sama atau koncone melarat yang sama. Dia mau diutangi beras 2 kilo, kadang duit 10.000. Enggak mungkin mau melarat ke utang Yusuf kalah. Enggak, ini fair saja. Enggak mungkin utang Abu Rizal. Aku kok utang wong sugih, mungkin gua aksesoris mobil utawa gua aksesoris omah. Tapi nak utangnya wong melarat, iku misalnya anake loro nemen, utang mbek tanggane sing melarat, sing duwe mok 1 juta diutangi 200.000. Tukang becak utang tambah tukang becak dienggo mangan. Artinya melarat yang soleh saja membuat siklus kehidupan luar biasa. Orang-orang yang harusnya mati karena enggak makan, karena dikonco podo melarate. Lho kula nu nate melarat. Kula nu jeeling zaman merantau teng Jogja cek melarat tuh santri kula teng Jogja yen 6 ngaji ngaos ihya kula pertama merantau. Kula nate di beras mau 1 kilo, tak bagi 0,5 kilo santri. Untuk hari itu yang penting bisa makan. Kula nggih menangi ceritane bapak zaman mondok seperti itu, ibu saya. Artinya sebetulnya siklus kesalian ini sudah cukup untuk mengawal agama. Syaratnya tapi nak sing kere melarat, medhit pisan. Aku dhewe mau 1 kilo, nak ngekek kuwi ra entek. Lah ini musibah. Iki sing disebut kadal fakru ayakuna kufran. Wong fakir ape ngamal sing momentume swarga gara-gara dekne dhewe fakire sing kadal fakru ayakuna kufran gak ngamal kan? Paham sih kalau maksudnya? Lah nek jane Mustafa mbek Rugen paling potensi mlebu swarga. Karena setiap utang mesti dramatis. Wong melarat utang dramatis. Anak loro mangan. Nah utang wong sugih gak dramatis. Omahe sapi kondo mitrane. Aku utang duit, lah ben aku ningkat omah. Aku utangi duit, aku tuku Innova, aku tuku Alphard. Kan semuanya ndak kebutuhan pokok. Ya tetap ibadah, jadi nulung wong tetap ibadah, tapi nilainya sama sing taruhane nyawa tinggi mana coba? Nyawa. Jadi eling-eling. Artinya gini, orang Islam yang kalah kaya dengan non-muslim itu masih bisa memanfaatkan energi. Iku melaratlah kudu lomo, melaratlah kudu heroik, melaratlah kudu hebat. Lha iku sing disebut muhsinin ku sapa? Dawuh Allah muhsinin ku alladzina yunfikuna fis-sarra wad-dharra. Wong sing nglakoni infak cek fis-sarra cek wektu longgar, wad-dharra cek wektu sumpek. Tapi gara-gara ilmu fikih sing dipelajari tiang-tiang niku kan wong sing pelajari kadang kan wong sing atine rapate apik. Mergo cara fikih iku kowe ora wajib sedekah nek kowe dhewe buta, ora wajib zakat. Jadi akhire wong dididik angger wong perasaane jek buta ya rusak. Meskipun kita sepakat lah zakat mal itu ya setahun sekali terus 2,5%. Tapi sebetulnya tiap orang punya uang 1 miliar itu dikekno pangeran mau kira-kira 10%, kalau 10% kakiran 5% aja sudah luar biasa. Ya kalau hitung lah, rata-rata wong melarat se-Indonesia misalnya ning kaya Mustafa melarat tau ora ya ora kula. Tapi rata-rata penghasilannya kan misalnya 1 juta per bulan. 1 juta per bulan dikekno pangeran 100.000. Dan hebatnya cara Kanjeng Nabi dikekno pangeran ora kudu dikekno wong liya lho. Kowe mondok anak ya dianggap ibadah. Nah bayangkan sekarang Abu Bakar semua kepentingan Islam di awal-awal Islam itu dibiayai kabeh mbek uangnya sinten? Uangnya sinten? Abu Bakar. Terus dia wong sugih blegedu. Setiap ada embargo pada Rasulullah karena Rasulullah itu nabi dan diimani Abu Bakar Umar. Itu Abu Bakar iso nantang, kalau kamu macam-macam sama saya, perdagangan Anda dengan Sam saya embargo. Akhirnya orang kafir ra berkutik, mergo wedi di embargo Abu Bakar. Ya barokah sugih. Sugih toto maksudnya, sugih waras. Hebat tenan Abu Bakar. Lah saiki ku wong ora ono sing Abu Bakar. Ya ora apa-apa manjen ora sahabat, ki ora usah nelu. Kok malah dicita-cita kaya Abu Bakar ki ku sapa? Wis pokoke cerita ngono ae ora usah dicita-cita. Senengane kok sombong terus. Ora niru Abu Bakar kok. Abu Bakar bam. Dileng-eleng. Mbon niku periode. Tapi setelah Rasulullah wafat, moko intakol rafiqil ala. Abu Bakar be Umar itu nak cara berpikir publik itu bagus Umar, secara umum bagus Umar. Berpikir publik. Tapi nak berpikir munajat ning Allah itu bagus Abu Bakar, itu masyhur. Yang ngendikan ini tidak saya, semua ulama sepakat seperti itu. Misalnya begini, hubungan dengan Allah. Nah Abu Bakar jadi kualitasnya apik tenan. Nah Umar itu piye? Ya ono ngrameni tok bareng kadang-kadang. Misalnya gini, Abu Bakar itu nak moro masjid, itikaf menang mantul. Itikaf Lailatul Qadar mantul. Takoki mek Kanjeng Nabi ya Abu Bakrin. Kowe nak wiridan pirang pangeran maksudnya. Eling pangeran kok menengah iku maksud tempi. Jawabe masuk akal. Innal ladzi yunajini yasmauni. Innal ladzi unajihi yasmauni.
Tiang sing kula suwuni kula jak munajat pun pireng. Lha opo kula banter-banter. Wong wis pireng kok. Banter-banter. Wis mau marga, wah udah rame nek ra karuan. Bareng takoki Nabi jawabane lucu. Mar, lah kok banter? Ben mboten ngantuk. Waduh. Makanya artinya gini, gak mungkin kualitasnya Umar nyalip Abu Bakar. Ya jawaban ngono iku ra yo langit bumi to, Pak. Lah iya mulane, apike Abu Bakar piye? Apike Umar sing ditulis segara rabar iku mok sitok dibanding apike. Perkarane gloyore ngono iku mau. Dadi Umar iku yo gak level tenan, apa? Kayak aku lho misalnya, Gus kowe kok mulang sak hitung. Mulang iku nasrul ilmi. Nak wong ngerti ilmune Nabi ku gak gampang tergoda ngene-ngene. Mulang ku lak ketokno ikhlas ben gak jadi beban bagi yang ngaji. Kon kualitasnya bareng takok Mustofa. Napa wis ngaji? Nang teng omah nganggur Gus. Ngono kan. Kan parah to napa? Jadi Abu Bakar nak wiridan jan mendel. Nanti ditakoki ya Rasulullah. Tapi wong pangeran wis kadung seneng, ambek Abu Bakar ge seneng mbek Umar. Terus ana ayat iki wala tajjar fi sholatika wala tukhafit fiha wabtaghi baina dzalika sabila. Sing lon yo aja banget lone, sing banter aja banget banter. Akhire Pak usia ayat iku turun Rasulullah marane Abu Bakar, ya Abu Bakrin undakno sithik suara. Marani Umar dono sithik. Jadi sisi tok juga toh. Tapi nak delok jawabane ku kualitas ilmiah ya langit mbek bumi. Kok kenapa Mar kok buanter ben ora ngantuk. Itu jawabane wong puas. Badingno Abu Bakar, kenapa kok lonton? Innalladzi unasini yasmauni. Sing kula munajati pun pi. Mulane jare malaikat Jibril jae sifati api Abu Bakar, jabe Jibril Umar hasanatun min hasanati Abi Bakar. Umar sing apike ngono iku ora ana papane dibanding hasanah sinten? Izzud dunya bil mal wa izzul akhirati bi sholihil amal. Izzud dunya te mulyane ning donya iku bil mal ya duwe donya. Umpamane ning donya sing gagah ya sing duwe itu. Sing di donya terus khusuk ka Mustofa barake iku. Iku nak duwe tril ya gaul meneh. Ndene nawe di tril. Saiki jajal toko ono fiction nak. Wah, pola meneh. Dari sapa? Jajal tapi Mas. Takone do urunan pe tuku apa? Wah, mesti gaul. Tapi sing urunan ya dosa, sampe apik khusuk kok dipolahno meneh. Dosa ta ora? Oh, jare Mustofa ora dosa. Dadi izzud dunya bil mal. Jenenge dunya mulyane lan dunya. La wa izzul akhirati utawi kemuliaane akhirat ubi sholihil amal iklan ngamal sing saleh. Aja dunya wis ra duwe kebanggaan akhirate ya tekor. Mane wis ra mulya dunya kudu mulya akhirat. Mulya akhirat ubi sholihil. Nggih termasuk sholihil amal itu pemikiran besar wau kados Abu Bakar Umar. Mun anjenengan ngandel kula. Kula nate belajar perang Tabuk. Nggih kula nate belajar perang Tabuk ku detail. Bahkan kula nu belajar sahabat-sahabat sing dibahas Quran. Iwau kula baleni malih. Saiki wong Indonesia sing Islam ku anggap ae 150 juta. Indonesia Islam pinten? 90% apa 99? Piro Mas? 80. 80 piro kok sithik temen. 80 piro kan? 89 atau 80 pas? Ya misalnya 80 saja. 80% kalau orang Indonesia itu berapa juta? Kena itu. Ada 200 Mas. 200 juta. Sekarang 200 juta itu urunan wis 100.000-an ae ora usah akeh. Wis sing sugih lah 100.000. Sing melarat 100.000. Atau sing sugih 500.000, sing melarat 10.000. Iku jek triliun apa miliar? Triliun. Tetap lebih kaya ketimbang satu orang truk. Dan itu untuk sedekah tok lho ora dienggo. Dadi MUI nek pengen di dhuwit ku gampang kan urunan kabeh. Oh iku ketuane ora iso ngitung yakin ya. Wes sak ndure dhuwit Dimas Kanjeng yakin. Ndak artinya sebenarnya kita masih punya solusi. Selama ini orang Islam kan cemen, mari wong kafir sugih, mari wong fasik sugih, uangnya tidak terkira. Kita ini masih bisa menandingi keuangan mereka dengan cara seperti itu, sing melarat belas sedekah. Ora kudu dikumpulane MUI ra kudu.
Sedekah Mustafa ya ambek langgare, engko sedekah Ruhin ya ambek komunitas, sedekahku. Tapi kan ini jadi sel-sel yang sehat seluruh Indonesia. Paham sing kula maksud? Mergo nek dikoordinasi ana duwe akeh malah pikirane wong macam-macam. Aku ora muni korupsi lho, macam-macam iku ora. Nah itu pemikiran besar koyok sing dicontohno Nabi ning perang Tabuk. Perang Tabun kula jek apal sejarah. Sayyidina Utsman iku urun 1000 dinar. Saiki sak dinar itu 4,2 gram. Berarti kalau 1000 dinar anggap aja 4000 gram. 4000 gram itu coba kalau sak gramnya 400.000. Sepirang miliar. Pirang miliar sapa sing iso ngitung? Aja Mustafa tapi sapa. Ono 16 miliar. 16 ya. Mergi kula nate ngitung, Mas. Pancen aku ulama dadi tak itu. 16 miliar. Ijek nyumbang onto 100. Onto gawe rega 30 juta. Ping 100 piro, Mas? Gak iso nang mesti dene. Piro-piro Kang? 3 ping 100. Pinten? 3 miliar. Berarti pinten? 19 miliar. Pinten? 19 miliar. Oke, itu disepakati sejarah loh. Amale Sayyidina Utsman perang Tabuk. Ono sahabat sing saking melarate iku matur, ya Rasulullah, tadi malam saya kerja mendapat upah 2 kilo. Sing hada untuk jenengan, yang satunya tak simpen untuk keluarga saya. Nabi nompo kurma mau sak kilo. Tapi semua orang miskin melakukan seperti itu. Rungokno. Taruh saja sekarang perang Tabuk, wong Islam sing melok itu 10.000. Aku jeling. Wong Islam sing arah anggapnya 10.000. 10.000 kali 1 kilo, anggapnya 1 kilo beras itu berharga. 10.000 itu kan. Mustafa matematikanya rapati bingung. 10.000 kali 10.000 itu berapa coba? 100.000 jadi. 10.000 kali 10.000. Pinten? 100 juta nggih. Yakin nggih? 100 juta. Nah, akhirnya baru kayak wong melarat urun, uang yang dari Sayyidina Utsman itu orang nggo biayai makane wong melarat-melarat. Mergo mereka membiayai dirinya sendiri. Coba kalau sing melarat-melarat itu mergo ngrasa melarat gak urun. Akhirnya uang yang tersimpan dari Utsman ra iso nggo tuku alat senjata tapi nggo biayai konsumsine sing melarat. Paham sing kula maksud? Paham ya? Padha misalnya aku di jamaah 1000 misalnya pengajian. Misalnya sing sugih urun 1 juta, sing setengah sugih 500.000, sing sugih medhit 200.000, hasil kumpul 10 juta. 10 juta sing 1000 melarat, urunan 5.000-an kabeh, minimal mangan jajane dhewe. Nggo seneke dhewe. Kan akhirnya uang yang terkumpul itu orang nggo biaya konsumsi. Iso nggo tuku kitab atau nggo apa sing penting. Tapi baru kaya wong melarat ra urun, akhirnya uang yang ngumpul kan dienggo konsumsi. Tapi keranya ngenyak wong melarat lho. Mau ngeling noto, nak melarat itu sing apik ngono Mas. Nak melarat itu sing. Akhirnya dalam perang Tabuk itu apa? Uang dari Utsman ini utuh karena orang melarat semuanya membiayai dirinya. Bahkan masyhur itu sampai ono wong melarat padha melarate misalnya Mustafa Biruhin misalnya lho ora nyata lho. Misale nggo kurma loro lho kan dimut. Mus disilehno kancane dimut. Wis kaya santri sing melarat-melarat join apa? Rokok. Tapi kan itu penting. Pentingnya adalah yang miskin tidak menyedot uang besar. Akhirnya uang besar ini bisa dipakai no? Biaya yang lebih penting. Dan saya ingin ngomong Islam ngono kayak apa? Tetap uang kita lebih kaya ketimbang uangnya Donald Trump. Dari uang Singapura. 200 juta uang. Iku nak urunane 200.000. Lah nak misalnya sing sugih urun. Misalnya Abu Rizal Bakri urunnya 0,5 miliar, JK 0,5 miliar. Sing sugih sak Ruhin 1 juta lah misalnya, macam-macam. Saku piro kan urunan kayak apa kayak. Artinya kita masih punya solusi pemikiran untuk menandingi keuangan mereka. Lha iku jenenge sholihil amal, kayak yang dilakukan Nabi di perang Tabuk sing melarat pun membiayai dirinya sendiri sampai jadi asbabun nuzul wa minhum mayyalmizu kafis shadaqah. Karena ada orang sahabat sedekah hanya 2 kilo terus dicibir be munafik. Inna woha la ghaniyun an hadza. Allah ora butuh sedekah kok mosak. Ngono, tapi Allah seneng. Senenge iku mau wong melarat iso ngilangi tomae dan tidak jadi beban ning perang mergo membiayai dirinya. Anu kula seneng kaya ngaji model teng mriki seneng guys. Ngaji do sangu dhewe-dhewe engko pas istirahat ma'ruf dhewe-dhewe wis apik wis kaya perang Tabuk. Engko ora sing sugih ning gone sate sing melarat ning gone bakmi wis mbok lah sak uni-unine kono. Sebenarnya anggap ae iku perang Tabuk kecil napa?
Mergo sekali sing sugih urunan sing melarat ora ya dhuwit gedhe iki dienggo konsumsi. Ngono cek grempeng ngene terus aku. Lele terus. Lele terus. Dene wong saleh tapi cangkeme elek. Tapi jenenge Mustofa aku tok lho. Nah aku kan guru nih, mesti dene rido. Kowe ora gurune ora oleh. Aku udah mangkel jenenge lho, dadi aku jenenge wong paling tak kasih, paling tak hormati, nang ditiru ngono ae. Nah kanjeng Nabi sira apa Nabi apian wong aku. Dadi wong iku kudu mikir, ya makane kula suwun jenengan anut ulama. Iku omongane wong-wong sing ora iso ngaji. Makane wong Islam kalah biaya, non muslim itu uangnya banyak. Kita ini sudah kaya raya kalau mau dengan kesalahan kita ini kita kaya. Bukti yang nyata begini, coba Islam di Indonesia itu sudah berumur berapa ratus tahun, bertahan sampai sekarang. Kita tidak punya uang melimpah, di PBNU tidak ada uang melimpah, di MUI tidak ada uang melimpah. Tibarokai semua kiai di kampung-kampung mesti pernah mengkontribusikan uangnya. Orang sugih di kampung-kampung mesti tahu wakaf tanah. Paling gak tahu salam template kiai ini. Akhirnya kiai ini di ketahanan hidup, mergo sing sugih salam template. Masjid ya di tanah mergo ana wong wakaf, meskipun ngenteni mbek mati biasane wakaf. Ora masalah. Wis ana ngape mati-mati lah, sing penting akhire wakaf. Engko ustaz-ustaz misalnya kumpulan ora ana urunan Mustofa BBE disembelih. Paham ya? Ngurugen urung terong, semua walhasil akhirnya bertahan. Coba barokahnya Islam bertahan sampai sekarang karena uang melimpah apa karena kesadaran per individu coba. Kesadaran individu. Mulane apik wong alim kados kula ora pati organisasi. Karena nanti semua uang ini mau dihimpun. Kalau organisasi senane kan wong kumpul ning dhuwur terus lagi dibagi. Nah kula niku ora sira kepikiran ngono, pokoke dilakoni langsung sing masalah. Meskipun kula ya ora anti organisasi. Tapi kula ngerti hitung-hitungan. Iki kaya zaman Nabi, ana wong nggo kurma, diatur Nabi sego dhewe nggo pangan pek kancamu, ana sing nggo wis akhire banyak ana wong nggawa kuda muk sitok, kancane loro. Engko gentinan mbek aku yo numpaki nak gentenan. Yo gentinan fakunna nata'aqabu alal ba'ir wa nata'aqabu alal faras. Kita akhirnya ndak punya jaran semuanya gente. Misalnya Ruhin apa ini Tabuk itu kan jauh sekali. Perang Datil Usrah karo istilah Quran, perang Tabuk itu perang nopo Datil Usrah, perang paling sulit. Itu misalnya Ruhin numpak 2 kilo, bariku Mustafa. Ya semua gentena. Saking kepingin mereka disolusi sendiri, nggak jadi beban bagi uang besar sehingga peralatan Lalu disebut laqad tabawahu 'alan nabi wal muhajirin wal ansaril ladzina tabauhu fi sa'atil usrah min ba'di ma katasihu qulubu fariqin minhum summa taba 'alaihim innahu bihim raufur rahim. Itu sampai seperti itu. Jadi mulane cara wong tasawuf tobat itu kok pangeran summa taba wa wali. Jadi iki ruang tenan ya. Jadi andekan kula hitung malih iki. Pokoknya kowe ya mbek aku kudu yakin, enul yakin. Ya kula mbek jenengan kudu yakin, enul yakin bahwa kita ini butuh pemikiran besar sing didhawuhna Abu Bakar, nggih butuh pemikiran besar sing didhawuhna sinten Sayyidina. Dadi gaji wong saleh kok oleh saiki sampean pikir, wong nganti bertahan dadi merbot iku mergo ana keputusan takmir merbote digaji. Kadang itu ono sing fikih protes, ngono kok agak nglatih wong ikhlas Gus ngene-ngene. Kowe ku opo? Kowe ngalim aku, ora usah kecangkeman, meneng. Untung aku terkenal ngalim, dadi rapati kakean konflik. Lan tak manfaatno terkenal ngalim kadang tak manfaatno. Perkarane nak kecangkeman wong-wong kae. Nah Mustofa mutusno tukaran terus jadi. Jadi ra tau putus. Pancen enak daerah ono sing alim kuwi enak, nek ono konflik iku terus putus yo, dadi gak repot-repot. Perkarane pikiranku sederhana, lonte penyanyi sing nyuwun sewu sing blodor-blodor nganti bertahan mergo ono sing gaji. Mosok sing saleh gugur hanya karena wong sekelilinge medhit. Walawama lan nafsu sing banget tukang protes. Sing kata laumun niku nak isim fa'ile laim, nak di sifatna balagha lawama banget protes. Wong sing nyangka ana wong liya luwih dadi musuh dibanding nafsune dhewe. Sing sifate nafsu itu banget ngongkon eleke, banget akeh protese. Fa innahu mongko sak temene man iku lam ya'rif. Iku ora ngerti sapa man. Fa innahu mongko sak temene man iku lam ya'rif. Iku ora ngerti sapa man nafsahu ing awak dhewe man. Nafsahu ing awak dhewe man kok ing nafsune man. Bon niku jelas ya.
Jadi alamatnya wong ngerti pangeran niku bayangno ning donya umum dekne mbek Allah tok. Ya dekne mbek Allah tok. Kemudian yang paling kebutuhan pokok nggih kalian pangeran buat kalian liyane. Itu tiang makrifat. Tapi nak ono wong ngerti nyongko tok ora usah nganti yakin, nyongko tok nak ono barang penting liyane Allah. Sing luwih parek iso nulung dene. Iku berarti orang ngerti Allah blas. Ya wau bolak-balik kula matur gitu. Nak cara ilmu hakikat itu ngitungnya ngeten gitu. Barang nak kadung wujud iku ndadekno pikiran. Mulane sing penting wujud sih. Kula baleni malih ini rungono tenan. Hikmah tenggene kitab niki maknane ilmu ati. Saya nak teng Jawa Timur hikmah iku ilmu jaduk. Mulane iki akeh kiai itu mereka bulet-bulet Dimas Kanjeng kok dadi kiai. Kemanane hikmah niku ilmu napa? Jaduk. Hikmah itu maknane iku atibail qulub. Jadi ahli hikmah berarti ahli doktere ati. Nabi santri-santri lah yo akeh sing pidol. Belajar apa Kang? Bar syariat Gus. Ngaji apa? Hikmah. Jebule maknane ngaji napa? Dukun. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngene do melarat kula syukur. Kemudian golek apik, golek keris ning Gunung Kidul, munggah gunung golek. Kalau di konco untuk keris ke Gunung Budak, saat ini melarati rakaruan. Ya, rontok untuk teke merontok. Kalau seneng kan, dan gue berarti kalau orang iso malah seneng kayak gendeng. Yang gue cari gue ilmu apa? Hikmah. Hikmah itu ilmu yang jadi tambahane hati itu hikmah. Di kalau baleni malih, setan itu carane godho, itu barang itu diwujudno sih. Nah, wujud terus banget penting. Nama kepenting kadang sing mbok sepelekno iku barang sing banget penting. Ngene kok Allah Subhanahu wa taala, zat sing banget penting. Misalnya kowe liwat jembatan sing kokoh, misalnya jembatan tempel misalnya antarane Magelang Yogyakarta. Terus mobilnya bisa liwat. Meski pikiran pertama kowe iso liwat mergo mobilnya canggih. Wah gara-gara mobil anyar normal aku iso liwat. Umpama kowe dadi wong sing gawe jembatan, wah semane gak ngerak. Masa mobilnya nyanyar, masih Alphard nak jembatannya jebrol ya. Ora iso apa? Liwat. Berhubung numpak mobil, jarene sing mari iso liwat iku mobil. Iku manusa. Jadi gampang, manusa bodhonane gampang. Lah setan mau ngono-ngono tok, mau ngakal-ngakali ngono tok. Lah kowe iku iso katut saking gobloke wong ngono jare wali-wali ngono diakali ngono wae kok. Saleh lagi seneng gawe wedok, sama iso ora iso urip tanpa cah iku. Cucuk muni ngono. Aneh ngono tok ujug-ujug muni. Sing karuan ra iso urip ora ana nek ora ana oksigen blok goblok. Zaman cai kurang kenal kowe ya wis urip, tapi bareng wis kenal. Gak iso mak aku bahagia tanpa untuk cai. Zaman kecil iki dolanan banyu, dolanan ekran yo bahagia. Kok aneh saiki nggantungno bahagia nak untuk caiku. Caiku wujud kapan? Kowe lek seneng yo ora iso urip nek ora untuk caiku. Iku kan goblok kan. Ra iso urip nek ora ana oksigen iku ora iso apa? Urip. Narono caiku kan gak masalah, tapi narono oksigen. Oke. Jadi setan itu semua ngono tok kegiatan itu. Paham? Jadi misalnya kalau mulang-mulang santri ini nak setan gitu. Hak ke mulang mergo sing ngrungokno akeh. Jadi kayak kudu seneng santrimu akeh iku setan. Nak cara wong sing marifat billah yo gak pangeran ngutus mulang. Terus pangeran menemukan saya dalam keadaan mulang. Pun kula syukur. Cek sing ngaji sithik, cek akeh, cek turu, cek elek, cek paham, cek ora, pokoke ngaji itu terus pangeran. Nah, saiki pangeran meresani kula mulang, berarti sesuai perintah saya diawasi Allah dalam keadaan sesuai perintahnya Allah. Maka saya happy. Lah makhluk-makhluk sing ngarep kuwi iki wis beno wae. Pokoke wis barno wae. Wong ora jelas-jelas wae. Dadi wis ngono, makom. Mulane kabeh ulama iku seneng mulang tapi ora seneng santri. Engko santri ku donya. Tapi nak wong seneng santri ra seneng mulang dadi aset ekonomi. Mau di manajemen iki bagian dagang iki, bagian dagang iki. Nanti raine ra rupa napa santri. Modok pirang-pirang tahun kok malah pinter dagang. Lho kok ora iso maca takbir kok. Kulo riyen kan jaga koperasi. Innalillahi. Tapi kaya ora oleh gedeng kiai ngono cek lumayan belum kiai paham. Iku jenis seneng santri tapi ra seneng mulang. Nak ulama ku seneng mulang tapi ra pati seneng santri. Mutus santri ku donya. Nah, kecuali kayak seneng mulang, senengnya santri mergo kanca ngaji, itu lagi halalan thayyibah, lagi nopo halal. Mulane wong kudu ngerti, jadi ngerti nak pangeran itu paling penting. Ini caranya gampang dilatih ngoten.
Kula bolak-balik iki melatih diri seperti itu. Jadi umpama kowe mangan mesti darani sego iku penting. Berhubung ana sego kowe iso mangan. Tapi umpama kowe dadi gulu atau dadi weteng atau dadi sistem tubuh. Pas semane ana sego nak kowe setruk gak iso mangan. Kan gak ada gunanya ada nasi tapi ada apa setruk. Berarti sing mari iso mangan itu sego apa sehat. Sehat. Mulane ulama itu lucu. Dolan ning gone Khalifah Harun Rasyid. Khalifah Mahmud. Tapi ulama zaman dhisik saiki ora ono ulama wis entek. Ya ada entek, zaman akhir ora entek-entek. Harun Rasyid itu mangan wae dijamu makanan mewah semua. Ada kambing bakar, ada macam-macam enak. Terus si ulama tadi dipanggil. Kamu itu ulama yang saya hormati. Mohon ikut makan di sini. Ini semua makanannya enak. Jadi ulama tadi. Caranya aneh Harun beku makanan enak kok cek repote ngene, kudu ono daging, kudu ono menu semua selera Anda ada. Sing mari enak iku asline sito. Ya iku sehat. Mbok sekali-kali ke waras, sing mari mangan enak iku sehat ora kok menune iku mewah. Misalnya menune mewah kira sehat tapi opo? Lagi do istighfar. Jadi ulama dhisik iku waras tenan. Saiki wis ora ono, ulama waras iku ora usum saiki, wis ora usum dadi yang kero. Mangan enak ya mergo menune enak lali. Sehat lah. Abdul Qasim Al-Junaidi nate ngutus santrine. Jom tukokno daging, misale digayani dhek 100.000, tukokno 1 kilo. Jebule daging regane 120. Ya Ustaz, duwe kurang. Lah kok kurang? 1 kilo niku 120, duwe jenengan namung 100.000. Ya gawe murah. Sarane sepun, ya rasa tuku. Jadi ulama di sini cara berpikir simpel. Sing marai larang mergo kepengen tuku, ora kepengen ora larang ya aja. Arkhisuli gawe murah. Carane seperti rasa tuku. Kowe sambat larang mergo kepengen. Mulane Mustofa roh nak mobil naik barang ora tau tuku. Harga umroh naik yo. Ora roh, ora kepengen apa? Umroh. Jadi ulama di sini simpel. Nak kepengen sesuatu iku gak ganggu dekne dan kepilang. Arkisuhu gawe murah. Carane piye ya aja tuku. Iku carane ulama riyen nggih carane mikir dadi. Misale kados kula niki termasuk ulama zaman akhir. Niku kula semua iling-ilingan ilmu iku ono ngoten mawon. Jadi kula nu nganti sakniki nak salat itu jarang kula salat sunat, tapi coba keliru ben ora. Kula nu jarang salat sunat. Tapi kula nak salat fardu kaya untuk donya sak isine. Iki kula niku yakin, ainul yakin pengalaman saya terbaik di dunia nggih salat niki. Kalau balen manggil pengalaman terbaik saya di dunia ya sujud ke pangeran itu sholat. Ya kalau nak sholat tak nikmati tenan. Kalau kalau nu rapati so jadi imam, karena kalau nu nak sujud tu nikmati tenan. Jadi ya Allah kalau kok sujud. Sebenarnya ketemu pangeran itu paling gampang ya nak pas sujud nih. Artinya di alasan kalau neng dunia nate sujud, nate ruko, nate maca Quran. Pun mergo liyane niku kenangan sing ora jelas. Lan ana ulama ditakoki, umpama kowe dikongkon salat, dikongkon mlebu swarga milih ndi? Jare ulama aku milih salat. Kok iso? Aku nak mlebu swarga nuruti nafsuku, mergo kepen kelon nang urip enak mangan enak. Tapi nek aku salat iku krana kepen takzim ning pangeran. Apa yang menjadikan identitas saya sebagai hamba iku takzim ning pangeran. Tentu lebih saya dahulukan ketimbang sesuatu sing mau nuruti nafsuku. Iku mlebu swarga iku paling banter mau ngeloni widadari mangan. Jadi banyak ulama sing dadi wali itu karena berpikir begitu. Saiki zaman akhir gak wong salat iku sujud pangeran, kepengen demi pengelon widadari dirwangi salat. Kok kon do mlebu swarga kuwi. Ora saweti kadung keliru. Nah kowe kan demi ngeloni widadari mbok rewangi salat. Abot swargamu tak jamin yakin. Lah iya. Kowe mbok rewangi salat demi apa saja? Ayo jawab, mumpung urung ditakoki malaikat-malaikat lho. Iki pelatihan. Ya iya, demi ngeloni widadari mbok rewangi. Ngono kon Bu Suwargo. Mustofa lae wabot Bu Suwargo. Wong kok elek ngono. Mulai mulai saiki yo dadi mareni. Bayangno kon Bu Suwargo ora gelem salat sik. Mun Bu Suwargo ampun Gusti kula salat riyen. Ya wis kadung ora gelem ya wis.
Agak swarga selawase. Jadi tak warai sing bener niku hidup iku nganggo ilmu hakikat. Hakikate kita iku kawula. Status dasare kawula iku wajib ubudiyah, wajib takzim ning Allah Subhanahu wa taala. Wis ngono sih. Mulane status permanene manungsa iku ya kawula. Kanjeng Nabi ra wis karuan afdhalul khalqi. Status paling dibanggakan Nabi ya subhanalladzi asra bi abdihi. Iku status kehambaan. Ciri khas hamba itu ya nek mati sujud. Mulane Nabi ku nek wis salat iku ya nganti sikile aboh ora krasa. Pancen ya kawula tenan. Ora kaya kowe traweh plengaan rambar-bar imamnya elek iku ora barbar. Nanti imam ngger cepet trawehe idola napa? Iku wis ora wali blas. Nah, ana sing ra wali malah gugat traweh ku sunat ta ora kok dilakoni. Wis ra traweh gugat sunate traweh, malah parah meneh. Wong zaman akhir wis ruwet. Wis ruwet kok. Mulane salat iku sampeyan nek iso, ora usah salat sunat akeh-akeh, tapi salat fardu sing tenanan dijiwai. Bahwa itu hidup Anda, itu status Anda, itu identitas Anda, itu jati diri Anda. Jati diri kita adalah Allahu Akbar ngakoni Allah iku maha besar. Yo wis sagede-gedene utangmu gede pangeran. Mulane tenang ae sahur ning akhirat. Mergo akeh wali diutang ra iso nyaur, nyaure ning akhirat. Wong sugih ning napa? Ngajaran wali utange akeh takok, lha kok wali kok utange akeh. Sok tak sahur ning akhirat ya. Sugihku ning kono. Kok donyane akeh ning akhirat wong wali. Gampang nyaur apa? Tapi aja tiru kira wali. Kok tiru ra iso nyaur donya napa? Akhirat. Jadi eling-eling tak warai ya. Jadi carane dadi kawula niku ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki. Kowe balik ning pangeran. Balik ning pangeran niku orientasi niku balik ning pangeran. Aja menuruti nafsu, nuruti kepinginan. Orientasi kita semuanya iku ilallah wa ma'allah wa billah. Mulane Sulam Taufik ku ngarang kitab Sulam iku maknane iku napa tangga. Taufik ku maknane hidayah. Tangga-tangga menuju hidayah dimulai dari semua nikmat kita minallah dan orientasi kita juga ilallah menuju Allah dan semua kekuatan kita juga billah karena pertolongan Allah. Nah, dari Islam Taufik itu minhu wa ilaihi wa bihi wa lahu itu sampai kiai ini nak maca bingung domirin bukan minhu wa lahu wa bihi. Ini maknanya itu hidup ya karena Allah, orientasi juga karena Allah. Terus kalau mulang ngeten iki segiling-gilingan bahwa saya di dunia pernah nyebut asmane Allah, pernah nerangno hukum halal harame Allah, pernah nerangno pentingnya fikih Islam. Misalnya aturan wong wedok nek dipegat idahe ngene, nek ape kawin syarat sae nikah ngene. Lan kula ora pati cocok mbek mursyid, tapi sampeyan aja anut kula. Kula hormat mbek mursyid, kula ketemu tak cucup, tapi kula ora pati cocok. Kadang-kadang ono mursyid iku nak nerangno ora tau nerangno barokah pangeran, nerangno derajate dekne. Lo ngaji pun terangno hukumnya pangeran, terangno identitas dekne lha opo dekne dibakas gak penting. Sing penting terangno hukumnya napa? Pangeran. Mulane mesti ini ulama fikih mbek ulama thariqah, mestine dadine wali dise ulama fikih, ulama fikih terangno hukum halal-halal napa? Pangeran kudune. Tapi zaman akhir malah sing gampang dadi wali iku mursyid. Ke mursyid nak wiridan iso nangis, wong fikih iso nangis. Akhire sing ahli fikih ra sida dadi napa? Wali. Mestine gampang dadi wali ku ahli fikih. Mergo sing dimaksud majalis dzikri ku majalisul halal wal haram. Iku majelis sing nerangno halal lan nerangno napa? Haram. Iki penting kula ngertekno. Iki kados wae to nggih. Sampeyan kena apa kok salat? Ya mergo jati diriku iku kawula, nak kawula apike takzim sujud ning pangeran. Fasjudu lillahi wa abudu. La tuti'hu wasjud waqtari. Jadi pertama kajian Nabi untuk wahyu surat Iqra. Kegiatannya Nabi piye? Pokoke urip iku wasjud waqtari. Ya sujud lan mendekat ning pangeran. Wis titik, urip wis ngono tok. Lan nak sujud ku nikmati. Bahwa ini nikmat terbaik, kehidupan saya terbaik. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi den apene salat fakaan naha salatu muwaddiin. Koyok-koyok iku salat wong sing pamit, yaiku terakhir salat Anda. Ya terakhir salat. Lah saiki kan arek iso salat qobliyah ba'diyah, ya salat fardhu sing tenanan. Ojo kok salat fardhune ra tenanan.
Bar salat fardu dari wah nak menawa fardu kok ora pati bener kok tak jabli mbek sunat. Nek ora bener iku substansif ora iso jabli sunat, iso betambeli ora nek ora bener iku ora substansif, ora substansif cara mobil lho bane sing coplok dadani piye bane sing coplok. Lah nek rusak kena bobal, nek bane coplok. Makanya yang benar itu fardu itu dikukuhkan secara benar. Rukun syaratnya dikukuhkan. Baru kalau kesalahannya tidak krusial, itu bisa ditambal dengan apa? Tapi nak kesalahannya krusial ya fardunya harus diulang. Ora kok ditambal apa? Eling-eling ya tawarai carane jadi wali. Jadi carane jadi wali ku mikir apa paling penting. Mau kena liwat jembatan iso iku paling penting. Ku hakikate ora kok mergo mobilmu. Mergo jembatane gak rusak. Buktinya kira liwat mobil lah, melaku ya isong liwati jembatan, mereka jembatannya rusak. Kalau mobil lah, nak jembatannya rusak, raiso. Berarti penting di mobil be jembatan, penting jembatan. Tapi uang darah nih rata-rata muni penting mobil. Ya wahakata. Ketika kita bisa makan, hakikat yang paling penting adalah kita mendapatkan oksigen, mendapatkan kesehatan yang cukup. Baru di antara pentingnya adalah nasi. Tapi seringnya kita bahas yang paling penting nasi. Ya begitu terus. Akhirnya kita ini qolat ma'rifatuhu billah. Mesti ma'rifah ini pangeran itu sidik. Terus nomor kali, kalau ada orang yang berpikir bahwa dia punya musuh dan musuh itu selain dirinya, maka dia sangat-sangat bodoh, tidak tahu paling bahaya adalah hakikat dalam hidup adalah dirinya sendiri. Uang apa dipateni, uang ngenteni sasarannya tepat, sing musuhe. Tapi nak bunuh diri kan langsung. Gampang dipateni uang bunuh diri. Gampang bunuh diri. Kue tidak bahagia karena dihujat orang. Itu nunggu sekian kasus baru dihujat orang. Nah, dihujat uang lagi susah. Uang kok dimaki-maki uang terus susah. Sebelum orang lain menghujat Anda, hakikat Anda sudah orang menderita. Karena Anda sering menghujat diri sendiri. Gusti, melarat kok ora barbar, di bojo wani, tangga ora seneng aku, ya awak opo le Gusti. Itu kan berarti Anda menghujat diri sendiri. Jadi yang paling menyengsarakan kita itu siapa? Ya diri kita sendiri. Seperti nak melarat kok pengen duwe mobil, pengen uripe kepenak, ya malah tersiksa. Waktu gale wong ora iso terbang kepengen munggah Mars, malah tersiksa. Ora iso terbang ya wis nek mati ning ngisor. Alhamdulillah Gusti ora iso terbang. Tidak ada malah kelayapan temu di pundi, temu beri mawon pun penak, itu malah kepenak kan? Ini penting. Jadi semua kesengsaraan kita ini karena kita berpikir nuruti nafsu. Andai kan kita tidak berpikir nuruti nafsu, maka kita tidak pernah sengsara. Misalnya sampai urip tukaran mbek wong, tanggamu ngrasani kowe nuruti syariat Allah. Alhamdulillah Gusti dirasani tangga, bisa kula kurang. Wes penak. Bojomu ngamuk, jare nak Gusti jare jantung nak boten disupport niku marai mati gitu. Alhamdulillah niku wonten penggerak napa jantung. Wis ngono ae. Pokoke sing seneng urip ku sing seneng. Misalnya tegur diutang jare tiang-tiang Gusti rawang ra diutang ora kreatif. Sing aku jaga akeh lho syaratnya. Pokoke ngono kabeh delok positif. Piye-piye dawuh ulama tasawuf niku kula jek eling tenan dawuh ulama. Kabeh ulama tahu sepakat. Kula hafal makalah itu. Nafsuka matiyatuka farfuk biha. Piye-piye awakmu wis kadung dadi kendaraan sowan ning pangeran. Farfuk biha, kowe kudu mbok welasi. Piye-piye wis dadi kendaraan ila Allah. Misale kula kok sayang rai kula, mergi rai niki sing kula damel sujud Gusti. Tangan kula Gusti, tangan niki sing pas kula sujud tak tekan teng panggonane sujud. Mergi kepen sujud teng jenengan. Dengkul kula Gusti niki sing kula damel sujud. Termasuk sifat yang buruk sekalipun. Misalnya Anda duwe versi. Gusti, baru kayak kalau jima bojo kula gadah turunan. Turunan kula mesti jengben kepengin sujud teng jenengan. Dan itu Nabi biasa membicarakan gitu. Nabi mboten tiyang Jogja, tiyang Solo, terus nak pantes ra diomongno mboten. Nabi tiyang Mekah. Jadi yang hak ya dingendikan. Ya Nabi biasa ngendikan wa fi buti ahadikum sedekah. Bahkan dalam versi Anda, alat kelamin Anda juga ada sedekah. Sampai sahabat ditanya, bagaimana mungkin ya ayati ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun. Bagaimana mungkin urusan seks dapat pahala? Kata Nabi, karena kamu kalau salah tempat juga dapat maksiat. Maka sekali orang bersenggama dengan istrinya kok niat ninggalno zina lan niat nglahirno umat Rasulillah, maka dapat pahala besar.
Artinya semua yang ada diri kita itu adalah alat ibadah. Beda mripat. Wong delok wong alim padha karo ibadah sekian tahun. Kok kowe duwe irung ya mbok sujud. Kok duwe cangkem mbok mangan, baru kayak mangan kayak kuat salat, baru kayak cangkem kayak iso wiridan. Semua ini sarana kita ilallah, maka kamu jangan pernah tidak sayang sama diri kamu. Jadi ulama-ulama nafsuka mati yatuka farfuk biha, kamu harus sayang. Karena semua yang ada di kita adalah alat kendaraan kita menuju ilallah subhanahu wa ta'ala. Kowe jogeman muni aku ditakdir ora anak kiai, ora putune Kanjeng Nabi. Malah penak. Anak kiai tanggung jawab berat, putune Nabi tanggung jawab berat. Apa wis pirsa kowe ora bakat mulane ora dipilih, malah penak to. Sing malah penak kan karek hormat ambek para putune Nabi, hormat anak kiai. Kan malah enak. Wong hormat ya ibadah. Kowe dihormati nek ora kuat malah mari ujub, mari som. Wis malah enak kabeh. Justru kita punya kekurangan dadekno takzim ning wong liya sing sempurna. Misale wonten tiyang sing nasabe sempurna kados zuriya Kanjeng Nabi, wonten tiyang sing nasabe sae kados putu kiai. Kowe ditakdir misale anake bajingan, anak ora salat tapi salat. Malah unik kowe to. Wong anak ora salat kok dadi salat. Ya mulya dekne, mulya mau nasab sing apik-apik mau, tapi unik kowe. Unik ku kan yo penting. Pokoknya awakmu apapun yang terjadi ku sayang. Eleng-eleng makalah ulama ya, nafsuka mati yatuka. Matiyun makna kendaraan, nafsuka mati yatuka farfukiha. Awakmu iku kendaraanmu ilallah, malane mbok sayang. Di misalnya kayak eleng rai, niki rai sing kula damel sujud, tangan sing kula damel sujud, sing kula damel sedekah, damel kula kerja golek nafkah sing halal. Bahkan farji sekalipun iku sing dadekno kowe taksir umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dawe Nabi tanakahu tanasalu takatharu fa inni mubahin bikumul ummah. Kowe nang nikah nang di anak nak iso ya akeh, aku iku bangga nak umatku akeh. Cuma nak zaman akhir tak tafsiri nak iso ya sing akeh. Perkara ini zaman akhir kadang wong ra siap anake akeh. Iku ya ora karu-karuan akhir. Itu maksudnya nak iso ya akeh. Ya sing dadi kebanggaane Kanjeng Nabi. Aja akeh terus ning dalan-dalan njogo lampu wah iku repot gitu. Eleng-eleng ya. Jadi kita ini punya nafsu dan nafsu ini alat kita masuk surga. Mengenai dawuh Umar bin Abdul Aziz kula eling. Min mana kibi Umar bin Abdul Aziz itu dia ngendikan begini. Kula eling makalah. Innali nafsan tawwaqah. Saya ini punya nafsu yang sangat-sangat bronto. Bronto itu nak cinta, nak seneng itu ora kebendung. Umar bin Abdul Aziz dia ganteng ya, ganteng anak rojo. Wong wong wedok seneng dekne wong calon putra mahkota. Bareng dekne dadi khalifah awake kurun teh. Padahal pas jabat. Ditakoki. Kena apa sampean saiki kok kuru padahal wis dadi presiden. Innali nafsan tawwaqah, karena saya punya nafsu sing sangat bronto. Aku zaman nom sekali seneng cawe itu kudu kasil dari bojoku. Saiki kau ya kepengen bus warga kudu kasil. Tidak rino poso nak bunyi tahajud. Aku innali nafsan tawa. Ora kaya kowe seneng duit tenanan bareng seneng tahajud sak kober. Oh iku gak pria, iku gak selera blas. Seneng duit tenanan, seneng cawe itu tenanan bareng seneng pangeran salat be angop. Dewani angop ngarepe pacarmu ora wani. Dan nom-nom saiki pecundang, seneng nak pe pacaran muacak mlidit wapi barang pe salat be angop. Mestine nak kowe di nafsu sing tawaqah, sing bronto. Harus fair. Nak bronto cawe wedok wae kowe siap-siap seperti itu, apa meneh bronto mbek suar. Itu hebatnya Umar bin Abdul Aziz. Kan innali nafsan tawaqah. Saya ini sekali duwe kesenengan kudu kasih. Aku zaman nom seneng cawe wedok kudu kasih. Saiki aku wis tuwa kepingine swarga kudu kasih. Nak rino niku poso. Nak bengi niku tahajud. Mboten wani mangan gajine, wedi nak ndekne dadi Amirul Mukminin ra sukses. Mulane tenggene kitab-kitab diarani khamisul khulafa, khalifah niku sekawan. Ana khalifah dinasti tabi'in utawa tabi'in ya namung sinten Umar bin Abdul Aziz. Lan disebut apa ya khamisal khulafa, gelare napa ya khamisal khulafa. Sampai jadi misalnya kados kula sebagai wong alim pengen tenan umat Nabi niku iso ngaji. Sekali ngaji nggih seneng tenan. Kula lara-lara ngaji nggih mari seneng tenan. Tapi nek urusan ra ngaji niku kula rada tersiksa.
Cukup muni seneng tapi ora sithik prai. Lan kula mbek kiai-kiai yang loro prai niku rada engkar. Kok mboten ngaos nembe sakit. Kula rada engkar. Padahal pas nembe sakit salami templek ditampa mestine kula mboten saged nampi nembe sakit kan udah di fair. Pas mulang sakit juga alasan prai. Pas disalami templek sakit lah. Nampa cara kula ra fair, cara kula lho ya. Tapi sampean aja anut cara kula, ngrusak wong akeh paham. Cara kula iku ya biasa wae. Nak lara cek kuat mulang nggih mulang. Wong mulang ora kudu teng majelis, misale teng rumah sakit sampean lara kan iso ngaji mek sing niliki. Ndak kiye pe ngomong apa, ora ngomong ngaji. Wong ngaji di mana saja kapan saja. Karena tadi innali nafsan tawaqqa, saya punya nafsu sing sangat berontok. Saiki tatuku nafsi ilal jannah kata beliau. Saiki nafsuku berontok ning swarga, maka saya akan menghalalkan segala cara. Diri saya akan saya pergunakan dengan segala cara untuk menuju napa? Swarga. Lane niku irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Carane piye? Orientasine ning pangeran. Lagi rumusé napa? Fadkhuli fi ibadi. Kowe ngrasa bener-bener mau dadi kawula ning dunya. Yang kawulane pangeran aja mentang-mentang juga terus ngatur-ngatur wong saenake dhewe, mentang-mentang wong alim saenake dhewe. Kudu mlebu fadkhuli fi ibadi. Apapun hebat Anda harus merasa jadi ubudiyah kemawula ning pangeran. Jadi misalnya ke sholat, ya mergo diperintah pangeran. Budak kok kakean nafsu. Misalnya kita jadi budak, dikongkon masak majikamu, masak sate, terus kita kepengen, kok aku entek 20 sunduk, itu sopan tau orang? Ora sopan. Nah kowe budak tenan kon masak sate, ya masak sing tenanan, kok majikanku ben mangan sing enak. Ora kok kowe pengen mangan, padha kowe nak kepengin mlebu swarga ya salat sing tenanan, tapi rasa bayangno mlebu swarga. Nak wis fatfuli fi ibadi, kok lagi watfuli jangan. Ya iki wong ora kepengine langsung swarga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Kalau balen malih, orang sekarang tuh ingin masuk surga, tapi status kehambaannya tidak ditata. Padahal urutannya kan fatfuli fi ibadi, kowe iku dadi kawulaku sing apik, sing ikhlas, sing orientasine ilallah lagi watfuli jannah. Eling-eling ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Urutane napa? Fadkhuli fi ibadi lagi wadkhuli jannah. Kalau saiki diwalek ya mulai saiki nak salat nikmati sujud. Jadi sekali sujud nikmati Allah matur nuwun Gusti jenengan nektir kula sujud. Kayak apa? Celaka saya kalau saya tidak sujud teng jenengan. Sebar sujud terus imam ngadeg Allahu Akbar. Gusti kula siap berdiri demi nanggung perintah amar ma'ruf nahi mungkar. Jadi ngadeg ku niati itu posisi Anda berdiri siap ngemban perintah. Bariku ruko ya siap sungkem ning pangeran. Bariku ngadeg meneh muni Rabbana lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in. Terus nanti salat selesai. Nak salat wis selesai lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kowe iku berhak selamat. Nah, tapi nak salat wis ra karu-karuan mau demi ngeloni widadari mau wis. Mulane iki rai-rai ora swarga wae nang kene. Perkara kita salate jek model ya tapi iso ditoto, sakit apa? Sakit apa? Toto. Mulai maghrib latihan ditoto. Gusti perjanjian baru. Gawe apa? Jadi orang perjanjian nama ya Pak. Ini sholat model perjanjian apa? Baru mun ini demi jenengan Allahu Akbar. Cari malaikat tenang nih. Malaikat itu serah percaya, sampai nama itu serah percaya, gak meyakinkan. Wal maqala al khamisa asyrata. Utai makalah kang kaping 15 an Abi Bakrin Siddiq saking Abi Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu fi qouli ta'ala zuharul fasadu fil barri wal bahri. Zuhara pertelo apa al fasadu apa kerusakan ning donya kerusakan wis ketok nak cara makna lahire fil barri ing dalam daratan wal bahri lan ing dalam segara. Donya iku zaman dhisik wis rusak, segarane ya rusak, donyane ya rusak, daratan ya rusak, segara rusak. Kala dawuh sapa Abu Bakrin, ya Abu Bakar sing sahibi Rasulillah, fi tafsiri dzalika.
Ing dalam nafsiri mengkono-mengkono dawuh dhaharal fasadu fil barri wal bahri. Oleh nafsiri ngeten, al barru utai barang sing daratan, wa iku alisan iku lisan. Wal bahru utai kang kaseluk segara wa al qalbu. Jadi cara Abu Bakar namanani dhaharal fasadu fil barri wal bahri. Zaman akhir wis rusak, cangkeme wonge ya rusak, atine ya rusak. Jadi cara Abu Bakar manani napa? Al barru wa al lisan wal bahru huwa al qalb. Jadi zaman akhir dunia wis rusak, cangkeme ya rusak, atine rusak. Faida fasada moko nalikane rusak apa alisanu lisan. Misale bisabi kalan biasa misoi masalan kelan umpamane. Bakat mongko nangis alaihi ing atase lisan apa anufusu apa pira-pira ati. Ail ashkhasu tekse pira-pira ashkhas. Cara ki kuna maknane jumlah gere wong ning bani Adam sange bani Adam. Wa idza fasata lana likane rusak apa alqalbu ati riya iklan riya. Riya ngetokno amal ora krana Allah. Masalan kelan umpamane bakat mongko nangisi alaihi ngatasi alqalbu apa al malaikatu malaikat. Dikira didhawuhna apa ngene. Al hikmatu te hikmah ulama dhisik nak mikir ya aneh-aneh. Al hikmatu te hikmah fi analisana ing dalam sak temne lisan cangkemmu kok wahidun kok siji. Iku tambihun ngelingno lil abdi maring kawula fi annahu ing dalam sak temne abdullah bali ora sayuk coba abad ayata kalama. Yen to ngomong sapa abad ila fi ma kecuali ing dalam perkara yuhimmu. Kang pentingno atau kang penting apa mah ing abad. Wa fi khairin ora kena ngomong kecuali dalam kebaikan. Dadi lesan mbek pangeran digawe sitok. Menung sitoke dosane akeh, ora akeh malah pika ya apa. Ulama ya kok bermikir ngono. Kenapa kok lesan sitok? Perkarane sitok wae cangkeme ra karu-karuan. Lha nek akeh wah ana demo malah ngrameni. Cangkem sitok enak protes ngrameni apa meneh cangkem. Bojomu cangkeme sitok geger, cangkeme akeh ngamuke malah tuntas. Lah iya lesan dikek sitok perkarane ben gak ngrameni dunyo. Sitok wae napa? Nek wis sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Dadi barang sitok diwet-wet mau ngomong sing apik. Nah iso. Ada iso ya isa-isane. Wakilan dijawab apa ngene li annal lisan adzakir bi kulli lughatin kana dzikruhu lil mazkuril wahid. Wakilan dijawab niki dawuh ulama-ulama. Li annal lisana karana satemene lisan adzakira kang eling Allah. Bi kulli lughatin lan berbagai bahasa. Kana ono iku apa dikana iku ono apa zikru apa ilinge lisan utawa barang sing disebut lisan iku lil mazkuri kedhe barang sing disebut al wahidi kang siji wa wa ta al wahid iku Allah taala iku Allah taala mestine lisan sing sita iku go nyebut dat sing sita nggih niku Allah subhanahu wa taala wa kadzalika lan iku kaya mengkono-mengkono lisan al qalbu taati. Nah sampean ngaji be kula sing seneng kula nggih kudu seneng. Piye-piye baru kaya ngaji mau nyebut hukum-hukume Allah Subhanahu wa taala. Lane ngaji ku penting. Kados kula niku urip 24 jam. 24 jam sale turu 8 jam. Alhamdulillah 8 jam niku gak ngomong maksiat. Mergo turu 8 jam artine gak ngrasani 8 jam. Nggih kudu syukur iso turu. Dan misalnya kayak biasa sumpek, alhamdulillah ngelalekno sumpekem 8 Jane melek itu paling penting lisan iku dienggo bakas Allah Subhanahu wa taala. Lisan sing wahid, mazkure ge wahid. Mazkure sapa sing dieling-eling? Niku wa Allahu taala. Ini cara pikirane tiang-tiang tasawuf. Dadi lisane sitok, dieling-eling di barang sitok. Nggih. Iku kana dikruhu lil mazkur al wahid wa huwa Allah taala. Wong pancen wong tasawuf mulane dari Imam Syafi'i lau ausara julun malili nopo liatkan nas umpama ana wasiat donyaku kekno wong paling cerdas ning donya niku cara Imam Syafi'i uktiya lizahid duwe iku dikekno wong sing zuhud kok cara Imam Syafi'i cerdas-cerdas wong iki wong napa zuhud ora zuhud zaman akhir sing wong sing mergo bento mboten mesti zuhud ulama jadi cara Imam Syafi'i umpama ana wasiat dunyane wong kon ngekekno wong paling cerdas ning donya. Aqalun nas. Niku kon ngekekno wong napa? Wong napa? Zuhud. Ya sumput tenan. Misale ana wong zuhud kok kaya dhuwit 1 miliar.
Wong iku ulama misalnya, pikirannya paling digo masjid, go pondok, go digo berjuang. Wis pokoke pikirannya mesti ilah Allah. Mergo dekne mesti wedi visa. Wong dhuwit minawa mesti ilah Allah, mesti wedi visa. Mbok ana wong ra zuhud wala menek sak miliar terus dadi kon maksiat. Mbok gak sak juta wis dadi alat napa mak? Maksiat. Jenenge ora bakat saleh. Duit sak miliar malah duraka, sak juta wae digawe napa? Lah mulane kula gumen, nek ana konser dangdut sing wong-wong blodor-blodor, tikete mok 20.000. Kadang tak tangisi wong larat-larat. Lah iya dhuwit lagi 20.000 digo maksiat, ku nek dhuwit 1 juta malah kelakuane kaya apa. 20.000 kan mau kena nggo delok dangdut. Dhuwit 1 juta iso tuku rene. Malah ngeri. Kadang-kadang tak tangisi wong larat-larat, ya Allah, jenengan sepurane sing gedhe. Diugi dhuwite sithik terus. Ben isare delok tok. Lah duwe kakean iso macam-macam pikirane. Ya tuku ora mesti haram kowe pikiranmu kok elek. Tuku kan tak tuku kowe tak rabi kan iso kowe aja tukang seudon ra apik. Senengane kok seudon. Kono wong saleh ya kurang ajar, ya ono wong saleh kurang ajar. Gus cara kula niku, kiai kudu didik wae. Woi iso tuku lonte-lonte. Ya kok iso piye maksudnya? Dadi lonte mergo ora di bojo, sekali dituku dirapikan di bojo. Lha iku nak kiai 100 wis tuku kabeh. Rabi papat kabeh iku sing ngilangi piro? Oh, dasar kiai mantan ae mrene. Utekem cek ngerese. Yo cerita ae Gus. Cerita kok amot. Saiki ya duwe cek sithik, tapi wis direncana. Tapi kalau ngundang aku berarti orang kasil. Rencana aku diundang deh. Kasil gue nggak apa sakat jangan tak undang. Anda ini kok orang undang. Jadi uang nak parek pangeran. Kadang gue lagi nangis tenan ya Allah. Ono uang di duit selawe. Kadang tiga tombok judi. Lah Allah, didik selawe. Tombok judi direwangi ngontel golek togel. Lah iku nak duit miliaran mau Las Vegas. Atau mau Makau, paham ya? Ya iya cek pintere pangeran iki tukang maksiat kek dik selewe iku nak duit miliaran iso tok. Padha wong saleh ngono. Di duit 10.000 lebokno masjid. Umpama 1 juta Kak Mustofa yo dilebokno masjid haram. Wis akeh tenan Gusti nu kawulane jenengan saleh. Wis ada mau nyumbang masjid di sono. Cara sugih saged nyumbang masjid napa? Haram. Tapi Allah berso apike nek kono-kono wae. Dadi mulane didik sithik ku sing syukur nggih. Mergo umpama dhekmu akeh ora tobok togel mara kono Makau kono apa? Las Vegas ya. Boleh Trump mriko. Mulane soal eling-eling nafsuka mati ya tuka farfuk. Mulane kula suwun sanget. Wis sampean anut kula mawon. Sampeyan nek saleh meranut rapo. Pokoke nak ndarani raimu nak pas ngilo. Niki rai sing kula damel sujud. Wis lah senajan to kowe sujud mesti dina ping 5. Tangan niki tangan sing kula nggih sujud. Sikil niki sing kula gantek pas salat. Sampean jangan pernah menstatuskan diri Anda atau anggota tubuh Anda kecuali ilallah. Mergo wa ma khalaqtul jinna wal insa wa illa ya. Manusa jin kabeh digawe iku mok krana ben ibadah. Artinya semua fisik kita, orientasi kita harusnya semuanya ibadah. Bahwa kita manusia kemudian terpeleset, kadang salah, itu sekedar manusia. Tapi itu tidak jadi diri kita, tidak orientasi kita, tidak identitas kita. Lalu kalau bolak-balik ngomong, mlebu swarga itu gampang, angel mlebu neraka. Mbok nang ngandel kula. Wes sok ben titeni. Nah, kerangan dulu mono, titeni ning neraka mbek swarga. Enggak gampang mlebu napa swarga. Kok mboten gampang mlebu swarga. Satu kita pegang kuncinya. Terus piye kowe diwarai Nabi Miftahul Jannah? La ilaha illallah. Mlebu neraka wangel, kowe ora go kuncine kok mlebu piye carane? Mulane sampeyan akan mlebu Imam Malik, sapa? Malaikat Malik. Mus mlebu neraka. Bagaimana bisa saya tidak bawa kuncinya? Swarga iku wis ora kuncine. Gampang di mlebu nggo kunci be ora. Terus kedua itu alamat kita. Alamat kita ini di surga. Nabi Adam itu lahirnya di surga. Itu rumah kita, alamat kita. Mbok nak bam setan lahirin neraka. Selajine bam iku sinten? Nabi Adam kelahiran
Jadi kita punya kapling di surga, kita punya sertifikat di surga. Itu warisan kita. Kurang apa nih? Neraka ora ono sekene ra nggawa kunci. Tapi ono ulama sing jaran ora ngono Gus maksude. Neraka iku ora ono pintune. Dadi mlebu kare bludeng. Aku jago yo kowe wae ra usah aku. Pikiran kok eleke ngono. Jadi alasan neraka ora usah apa? Kunci dadi transparan. Dadi ra Mustofa liwat terus gampang. Wah, anak kiai sing mikir ngono kok anak dadoni abdi bi apa karek nyangkane kawulane. Yo kowe wae aku muni ngono aku emoh. Kok penak. Malaikat itu mesti duwe nalar. Jadi ketika kita nggo kunci swarga, lho niki kula nggo kunci swarga mesti didudoni alamat swarga wong nggone kunci swarga. Lah nek ora nggo kunci swarga, mulane mlebu swarga iku gampang. Mungkin rokok orang angel biasa selamban pikir. Wong rokok itu suh tuwa. Bukti nak apa genjuning kowe dilebokno neraka. Kita sebagai mukmin wong sing status dasare radhiyallahu anhum wa radu an. Wong sing ridho be pangeran, kon salat ya seneng, kon sedekah ya seneng. Kowe be ulama ya seneng. Misale orang pati saleh be wong saleh ya seneng. Pokoke anane kita dadi wong mukmin ku seneng. Radhi itu billahi Rabba, kula mun ridho, mun seneng jenengan dadi pangeran wabil Islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulullah. Wis kula anane seneng. Swarga iku nggon seneng. Neraka bendune Allah. Mestine kita belas adoh kon neraka. Kula yakin asal mukmin tenan iku aneh mlebu neraka. Mulai kula ora siap tenan ndelok sampeyan neraka. Pasti aneh tenan iso mlebu neraka barang lha opo. Kecuali kesukaan, pokso aku ngerti-ngerti di lupa ada yang apa ora melok. Nah, aku mboten purun yakin. Wis tak rencanakno tenan wis iku gak habitat kita. Mulane kula gak ada kitab habaib sing wali-wali sing alim-alim. Di antarane ana Manaqibu Aisyah Siddiqiyah Syarifah. Dene rencanane apik tenan, kula cocok. Awas neraka nek wani ngobong aku ya. Neraka sampeyan tak tantang. Nah, nganti aku mlebu neraka tak tantang. He neraka ora sopan. Iki kalimat la ilaha illallah. Iku yo makhluk Allah. Wani ngobong kalimat tauhid. Wong kok eleke ngono mesti makhluk kok. Jadi orang-orang wali dulu itu gak kebayang. Saiki kalimat hak itu kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut. Saiki neraka piye-piye iku makhluk. Makhluk kudu wajib sopan ambek pangeran. Lah kok wani ngobong kalimat la ilaha. Mulane normal, mulane Nabi ketika mukasyafah ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal. Logikane gak masuk akal. Bagaimana mungkin neraka sing makhluk ngobong kalimat thayyibah? Wani neraka, nak neraka wani ya elek tenan. Mestine ra wani, mulane ngendikane Nabi wa innan nar lam taqul atharat sujud. Neraka ora wani mangan bekas-bekase normale ngono. Tapi masalahnya sujudmu ora ikhlas, sehingga kalimat tauhidnya protol, itu yang marahin rokok. Paham ya? Kok guyu-guyu kan diterangno. Asal gak protol gak wani tak jamin. Ayo diundang bahak nak sampean mlebu neraka kowe. Tapi syaratnya tauhidnya ora usah napa? Kok serane takok carane piye? Wong nek elek senane takok wae. Barang gampang kok takok. Neraka itu apa sih? Neraka itu makhluk. Mulane Sayyidina Ali tahu ana mubalek ngaji ning masjid. Cerita dahsate neraka. Neraka iku ngene-ngene. Neraka panase padha karo 70, 700 piro? 70 700. Dobel panase. Lah sing kabar-kabar itu 700 kok 70. Sopo jajal piro? 700. Wong nak bakat neraka do hobi nyifati apa? Sayyidina Ali liwat. Liwat maki-maki. Mubalek elek, balik geblek. Sayyidina Ali jenenge wong keras. Atak jisu, kalau saya apal redaksi ini. Atak jisu anwasi makhlukin mislak. Balillahu a'zamu akbar. Mubalek elek, mubalek geblek. Nyifatin rokok kok dahsate ngono. Seakan-akan rokok itu akbar. Sesuatu yang besar. Terus wa khaliquha akbar. Yo sing gawe rokok iku sing luwih gedhe. Wani neraka mek sing gawe. Mboten man. Lha yo nyifati Allah wae. Kena ngaji ku wong jak nyifati Allah. Allah iku akbar. Kok malah nyifati neraka? Neraka iku makhluk. Makhluk mesti do.
Tak wanekno kowe ben wani neraka, paham? Oh, tak dikek ben neraka sing wedi kowe. Paham ya? Tapi aku ya ora ro. Nak neraka mbek kowe semangat ya ora ro. Tapi nek mbek kula tak jamin gak semangat, yakin ya. Ayo sapa sing minat? Jadi wong sing wali-wali kok Sayyidina Ali nanti kan atajizu an wasi makhlukin wis. Bukti nak neraka dhaif ku gampang. Ya misalnya muannas itu dhaifah. Saiki neraka jari panase ngono. Ternyata Mustafa mlebu mau kejet-kejet. Nanti ratusan tahun dia kejet-kejet. Nyatane ra iso mateni. Lah yo mletene ngono neraka kok mateni wong sitok ora iso. Kuwasa ndi? Kuwasa Allah Subhanahu wa taala iso gawe kehidupan ning neraka. Yo to ora? Mesti tau mikir ngono ora tau. Lah iya berarti neraka gak canggih kan? Mbok nak punya terus neraka semangat golek kowe ora ora. Tapi apapun itu kita percaya wae mek gawe wali-wali kados Sayyidina Ali, kados Aisyah Siddiqiyah bahwa normal iku mangkola la ilaha illallah dakhalal jannah. Logikane gampang, neraka iku mesti tunduk be Allah. Bagaimana mungkin neraka wani melibas kalimat la ilaha illallah. Den kalimat iki kadung terpatri ning atimu. Piye-piye ning atimu. Apa dicemplungno neraka ana kalimat mesti neraka ora wani. Lah mulane wong nak bakat mlebu neraka sedurunge mati, la ilaha dicabut, imane dicabut. Ben mlebu neraka iku gak ana hambatan. Lah iya mulane terus wong orientasi mati husnul khotimah sampai ana ngendikan apa mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Mulane wong kon nutup akhir kalame la ilaha illallah. Pokoke orientasi selagi ana iku kudune mlebu neraka ora iso. Lah sing dikuwatirno sul khotimah piye? Mergo ning donya ora pati orientasine Allah Subhanahu wa ta'ala. Mangkane ilallah wa billah wis pokoke urip ma Allah wa billah. Mestine neraka ora wani kok mlete temen dan neraka wani ngobong kalimat la ilaha. Nane ki milih di neraka apa swarga? Lah ayo jawab. Neraka apa swarga? Naben pengalaman ya loro-loro deh. Pengalaman gua. Ya tahu kok pengen petualangan. Nah, iso mlebu iso metu ku apa. Wong jare Abu Hurairah iku neraka iku wong diceplungno, iku wing-wing tok ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka. Padahal wong ceblok kok mares tok bumi iku mau butuh waktu sekian bulan. Nek neraka gak butuh pira? 70 tahun. Wah iku munggahe kangelan iku. Ya tapi mau. Iku nak kowe munggah dhewe, nek Allah sing ngersakno wis langsung selesai. Piye-piye neraka iku kalah gede mbek Allah Subhanahu wa taala. Mulane Sayyidina Ali ngamuhe balik bentuk, nyifatin neraka, anti neraka canggih ngono. Zat sing gawe neraka luwih luwih cang. Nah, mulane sing bener ya salat iku. Salat ku nyifati hebate Allah, ra sifate neraka. Misale nyifati Allah, Rabbana lakal hamdu. Jenengan sinten? Sing hamdune ku mil samawati wa milul ardi. Muji jenengan ku sak kebake langit, sak kebake bumi. Nek cek kurang kathah Gusti, wa mil umasik tamin saim ba'du. Lan kebake napa mawon terserah jenengan, nek kurang akeh. Oh, iku wali tenan. Tapi kan salat ora mbok jiwai. Salat ngapa ngopo karep kudu. Gayane tahajud tapi mau ngapa ngopo. Kula ora cocok. Kula nu jarang tahajud tapi jarang kula mbek sampean sering cek mandi tahajud kula. Kualitasnya benten napa? Ngen kula kualitas prima. Tapi ya apik tahajud terus ra kualitas ra tahajud tambah elek kan. Juga mobilku ra Alphard kualitasnya elek. Wis ra elek ra duwe kan tambah elek meneh. Salah-salah lan duwe. Dieling-eling iku dadi kena apa Quran iku sering nyifati Allah. Innahu ala kulli syai'in qadir wa kana Allahu ala kulli syai'in muqtadir. Mergo kabeh swarga neraka sing hebate ngono iku kabeh kalah mbek Allah. Allah kersane kita dadi kawula sing iku fadkhuli fi ibadi. Engko nek wis dadi kawulane Allah lagi wadkhuli jangan. Empun nang ngandel kula. Swarga neraka tetep makhluk. Makhluk itu gampang ditaklukno.
hubungan kita ya namung kalian Allah. Mulane nak salat Allahu Akbar. Neraka kaya ngono sanggihe, kaya ngono dasate ora iso ngalahno kula Gusti. Wong kula bersama jenengan Allahu Akbar. Lan kula gadah donga saking Nabi Khidir, saking ijazah ulama-ulama tok Nabi Khidir. Udungane gaya tenan. Di antara dongane ngaten bareng muji-muji pangeran wa inna nahliku wa anta ma'ana ya Rabbi. Dan kita ndak akan rusak selagi engkau bersama kami. Mulane kejaban api mlebu neraka yang ngono wa inna nahlik wa anta ma'ana. Selagi nek kula cek bersama jenengan la nahlik wa lan nahlik. Kita ndak akan jadi orang rusak. Iki kados la tahzan inna Allaha ma'ana. Masalahe pas sok ben ning akhirat iman wis ilang, Quran wis ilang. Lan ketika guru-guru kula, wong apal Quran iku gak mungkin mlebu neraka. Neraka ora wani ngobong Quran. Masalahe hafid-hafid nek ape ditakdir lali, ape mati lali sih. Akhirnya pas mati dalam keadaan berstatus tidak hafid. Umpama ndekne apal nganti mati, ya ora bakal mlebu neraka. Mergo ana kalamu wah, neraka ora wani ning napa kalamu. Ning masalahe pangeran mau nak takdir elek lalape mati ku lali. Semak pangeran, ayo tak semak ning donya sering semakan, suwe mak baulet. Antara ana amplope ning akhirat, wah loro. Nah, mulane sekali-kali setor pangeran kula ijazah iki, kanca-kanca sing hafid, mbok sekali-kali tau ngapal Al-Qur'an fi shalah. Pisahlah ning donya. Mbok nang ngandel kula. Jajal dhewean, nak pas ikhlas. Nak ikhlas aja. Latih nganti ikhlas. Pirang-pirang tahun lah ra berber njen ra bakat ikhlas. Latih terus. Ndak saya pernah mencoba itu 2,5 bulan. Nak lali kula balen. Kalau nanti jajal khataman Quran fi sholat niku 2,5 bulan. Satu hari 2 lembar setengah. Kalau nak lali tak baleni, Raikhlas ya tak baleni. Narafa maknane tak baleni. Niku pas 2,5 bulan. Gitu kaya kalau tujuan kula setunggal Gusti umpama kula nate setor teng guru teng manusa, mun niki kula nate setor jeneng. Kedah jenengan tampa. Di jenengan niku zat sing sae. Kita wiling-wilingan jenengan. Mosok men semaan terus diundang wong, ora tau semaan ngarepe napa? Pangeran. Darane semaan ngarep pangeran nggih ngatamno Quran fi shalat. Semua ulama dulu pernah. Imam Syafi'i malah tiap hari. Imam Bukhari tiap Ramadan khataman Quran 2 kali fi shalat. Semuanya napa? Dulu itu tradisi. Angger ulama khase iku. Kula terakhir ulama nglampahi niku nggih badhe nyati Pandeglang. Kula pirang terakhir tadi. Kula boten ngerti mesti tapi masyhur napa gak ada tradisi khataman napa fi shalat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.